Kunthi Talibrata ya sang ratu jimat ing samangke lenggah kadhep dening kang putra nenggih Raden Bratasena. Raden Permadi Raden Anom Dweja kangka tuwin pinten kalawan tangsen nalika semanten kekalih lenggah tansah ngrantu-ngrantu sabda saking Sang Dewi Kunthi nggih mustikaning wanita. Arep sanalika samira datan obah awit kaprabawan dening ayuning sulistaning warni Sang Dewi Kunthi tuwin tulus wanita minangka dadya ibuning para Pandhawa. Harap sidam ramanem ron-ronan datane bah samirana datan rumampah. Mangkono sedayanya nengga Arawira kang putra Dewi Kunthi panenggak ing Pandhawa Raden Bratasena. Mangkono dangu datan narasa mangkono wijining Sang Kunthi Talibrata. Leng-leng rarasing pamiyat ungyaning kapurya tulya tri dening utamaning nata bare budi bawa laksana dene ber budi mangkono alon wusnya balelumut abrang kenggeng kadi dewa ratu ilang raga kontrangkan tringan upanyanen sarga minalaya abregenggeng lirageng lawan mumut raja Hamalela paran kon mutiba
Sena nganti cumengklung ing rasaning atiku ngenteni tekamu Sena mula gage kowe prasaja kowe mau dolan menyang endi kowe mau metu karo sapa kowe kuwi senengane jagali kewan-kewan sing ana ngalas mangrati ya Sena aja kaya ngono ya kulub aja gawe ridu ning atine sibumuku iki Babu Kundi rada maju sawetara nggon mulungguh aku ora krungu apa-apa apa meneh aku padha wae iki suarane mlebu ning nggon bas kabeh ora krungu apa-apa basnya dikurangi maju aku ora krungu sampean kuwi ngomong apa Babu Kundi Sena apa wis krungu apa durung lamat-lamat krungu lamat-lamat ilang iya sak anane sak mlakune ya Sena aja dadi cuwaning penggalihmu Babu Kundi piye Sena anggonku marak sowane ngaresamu Babu Kundi iki saperlu aku njaluk pangestu iya aku njaluk pangestu anggonku wektu dina iki duweni tekad lan sedya anggonku kepengin nampa anggonku kepengin mulyakake marang sedulurku kabeh banjur piye waktu dina samangku aku nampa jejibahan agung saka Siwa Destrorastra lan para pepundhen ning Astina kang surasane wektu samangku aku didhawuhi supaya babat alas mertani ya babat alas Wisamarta kowe arep babat alas iya piye balen senajan rasane ngatiku kaya wis sutik-sutika aku kaya wis rasaguh babat alas merga wis bola-bali Bratasena lan Pandhawa iki mung tansah dicidrani wae dening para Kurawa lan kabeh para wadyabala Kurawa kuwi eneke mung tansah gawe cidra lan ngapus krama marang para Pandhawa yen kowe kena tak elingke Sena apa Babu Kundi lerena nggonmu nuruti kridaning hawa nafsu alamun to Gusti ingkang akarya jagat gawe awake dhewe dadi wong ora duwe diterima-terimake ya kulub ngono ning aja ngono nger mangarati Apa? ya alas Wisamarta kuwi kebak ing panggoda lan pangrancana kabar kang sumebar mbok bakul sinambi para kuwi wana marata ya Wisamarta kuwi alas kang wingit kepati longger kowe aku ora lereno. peduli alas wana marta kuwi wingit kepati-pati kang jarine jalma mara jalma mati satu mara ketiwasan nanging kabeh yen tak landasi nganggo iman nganggo rasa percaya marang purbaning Gusti kang murbeng jagat aku ora bakal kuwatir Om lereno ya kulub lereno Kurem-surem dewangkara kingkin lir manguswa kang layon Denya ilang
memanise wadananira layung gombal gocep rahya maratani yen kowe kena tak elingke leren hoyo kula aja gawe bingung rasane ibumu kuwi wis ora anak-anak limo wis aku kuwi Babu Gundi aku kuwi aja susah hatimu Babu Gundi malah keboro wektu samangku aku pangestonono Babu Gundi aku babar pisan wektu dina iki bakal pamit mukti aku ora bakal pamit bakti Babu Gundi Seno lereno ya kula gonjang kanjing langit kelap-kelap katon lirgi nincang sang mawe gandrung Yai Seno yen kena dak elingke Yai manuta marang pun ibu Yai Kakang Mas mang eling ibu menika pusaka sasiji-sijinipun pusakane dhewe ya mung kari ibu mangeling-eling menika Kakang Puntadewa kakangku lan kowe Permadi Pinten lawan Tansen ing kene sepisan meneh tak baleni aku pamit mukti ora bakal pamit mati yen pancen kowe ora negakne marang aku aja mung padha bingung lan padha kuwatir ayo seksenana dongakno lan tunggana nanggonku bakal babat alas wektu samangku supaya kabeh bisa paripurna aku lan kowe bisa mukti kabeh Prabata merah ingsun prihatin waspagung wijil Tuhudahatan pokarya iya yen wis bundrapa kang dadi tekad lan tujuan pun ibu mung balang puja mantra lan pangestu kula iya Babu Gundi aku njaluk aja kendhat nggonmu wiritan aja kendhat nggon nyuwun marang Gusti supaya kabeh bisa kasembadan yen kaya mangkono Sena iya piye kowe bakal kantinen adimu Permadi minangka kanca nggonmu bakal babat alas ya kulup iya Permadi aja keri tak kanthi mlebu ngalas Permadi sendika ngestaken dawuh Kakang Mas kembar kowe piye kembar semanten ugi kula Kakang Mas kula ugi badhe nderekaken anggen paduka babat alas Kakang semanten ugi kula Kakang Mas yo yen ngono ayo padha ngati-ati bebarengan kabeh Kakang Brotos Yayi Bratasena wah Puntadewa apa ing ari kalungguhan iki gandeng Ibu Kunti datanana kancane aku tak ning omah wae yo dasari selawasi urip kowe ora tau mungsuh ri bebondotan apa meneh sapa turut ngalas iya kowe ana ngomah Puntadewa kakangku ngancani marang Babu Kunti iya ya ngger Bratasena sira bakal tak balang puja mantra rahayu kang dadi lakumu Nyatlang ning kalangnya nagara Bantan moncar dina nakleraga konang surem sara tetan madang
kembar kemanik anak wonten paring dawuh Kanjeng Ibu. Wonten paring dawuh Kanjeng Ibu. Sira Kangka lan Pramadi kowe kok isih ning kene mangke mawon. Mangke kula tak nusul kagrep. Iya sakarepmu dhewe. Mula kang saka kuwi ayo padha sowang-sowangan nyambut karaya Puntadewa Dija Kangka. Kula wonten timbal ingkang adhawu. Dereke ibu manjing sang Ramalanggatan ya kulup sumangga kula derekaken ibu. Ning kawang nyanagar mantan moncar Dina nerga konang Saranan ning praja gunen Iku saknyatane konjang seret pinangun Darmana luring rene pamuni Olong-olong indriya mangu-mangung kong kantu harimang merasakan Wanganing kalangwan Haklara bantamun cara tinong lerek konang sorem sorote tanpadang Orang nameng dodono Tesarim mong sokatiko Asma
Long ora miyuwaning kang sinong wati sinong wati caket ari Mbak lumembak ombak ing samudra angon hae ana bale lumut ambregenggeng awito kenceng-kencengan om jagat wasesaning wayah Bathara jagat ya jagat pangestungkur dari kula wonten timbalan ingkang adhawuh iki sing padha marak sowan sapa wae menika wonten pepatih Ngastina nggih menika pun Kang Rayi Yayi Suman Yayi Suman inggih banjur sapa meneh menika wonten Pendhita ing saka 5 Sang Begawan Durna ngono inggih ya ngene iki oleh-olehane wong Caca Netra. Caca Netra kuwi tegese wuta. Nanging mangerti ya Gendari. Wutaku kuwi ora wuta merga kahanan. Utaku kuwi merga wuta saka lair ning batinku ora wuta. Tegese kados pundi kowe menenga Sengguni Suman kula wonten ing baleng kang adhawuh Durna lole somo lole malos kentos gembol moyor-moyor ana gembos barang ing apa alas dadi wana-wana dadi alas entek dibabati dadi omah didol padha entuk duit Dus Sang Adipati Drestarstra kula pun Durna ngaturaken pangabekti muga kunjuk iya Begawan Durna wis dak tampa semanten ugi kula sungkem kula kunjuk Kakang Mas. Kowe isih tegel ngundang to nyeluk aku Kakang Mas. Jer kasunyatane kados mekaten. Wong ngeri kalenggahan samangke paduka menika ngarawa Mbak Yu kula Gendari. Ngono inggih. Suman mangerti ya kados pundi. Biyen kowe wis tau kandha, kowe wis tau paring palaporan marang aku. Wedene anak-anakku Pandhawa 5 kuwi tumekaning pati. Bener apa ora? Inggih, kasunyatane kados mekaten.
barang buktinipun wonten TKP nggih wonten. Kula mboten saged pripun-pripun wong kula nggih sampun paring sabiyantu. Ora masalah kuwi. Mangardiya Suman. Ing ari kalungguhan iki aku wis ngerti. Bosoke dapurmu kaya ngopo. Pancen dina iki aku wis gamblang, aku wis terang. Sejatine Pandhawa isih urip, Pandhawa isih santosa Suman. Jatane sang kapirangu harinang kula kinempit-empit ing malah kepara dina iki Suman marga gegedhoanmu kang bosok koklok ora duweni ati kang becik bangsat elek kowe ngerti Suman tanpa pawiwara tanpa anane parbatan agung Bratasena wis tak paringi tanah perdikan kang wujute alas Wisamarta ya wana marta mula kang saka kuwi merga gegedhoanmu kang kaya mangkono kowe ora duwe isin icih linggih ning kene Suman. Mangkiriyen. Nadyan paduka menika kakang kula. Sampeyan ampun bancinde banciladan. Piye omonganmu? Bancinde banciladan. Cerkasu nyatane kaya mangkono. Lho mengke riyen to. Sampeyan menika rak kakang kula mila saking menika sampeyan ampun abot sisih. Kowe ngerti apa ora? Sekawit sejarahe Pandhu Dewanata titip marang kakange Drestarstra nalika arep kapundhut bali menyang ngarsaning Gusti. Yen anak-anakku wis tumuju gedhe negara Ngastina bakal dibalekke nanging Jerkasu nyatane Pandhawa mbok reka mengkerian jadi Pandhawa tasih gesang. Iya. Waduh. Dek Cuni. Lah kok kakahanane kaya mengkene iki kepiye Dek Cuni? Waduh. Bok. Lah kok ya kesusu anggone jumenengke nata anak Prabu Kurupati. Aduh. Ngene kira aku melu sedih. Wis to Kakang, kowe meneng. Nyun pangapunten. Ing ari kalenggahan samangke sing kula prajuangke menika putra jengandika ning ewadene paduka. Kok malah nutuh kula kados mekaten. Yen kowe ora trima, minggat to, minggat. Minggat ya minggat kok. Minggat to angel ya.
irungmu padha arahna denak becik besok mandemo Paris kang prayitna Semaring koden prayitna semurere sing balik Ridho mawur mangawur-awur wurahan tengaraning ajurit gong maguru gongso tetekat jabutula war pangri ing turangga estim yang dwaja kang kekitir rakata ingkang Dwaja lelayu sabit kabeh para anak-anakku sata Kurawa
ora ana kang tak wiji siji mbaka siji wonten paring dawuh aman wonten paring dawuh man wonten paring dawuh man wiji dhateng kula pun putra jengandika pun Durma Ganti SHM Hum MBA man MBG cakone mong sithik kok nglarake telih semanten ugi kula paman Karto Marmo Sumadong dawuh ya anak-anakku kabeh lho iki Dursasana ra ketok Dursasana tembe prei man tembe bar suntik niki mau mesti bar tanggapan saka musirawas iki Pak wau bar tanggapan ngantuk mboten saged budal man Dursasana man ya nggih waktu dina iki mulane sira kabeh ndak kanthi supaya makumpul ana ing sak jabaning kraton negara Ngastina kene pun paman niku pengen gendu-gendu rasa marang sira kabeh yaiku kahanan kang dumadi wektu dina samangku nggih napa man napa krisis moneter napa pripun oh lambemu Ngastina ki ora ana krisis arep njaluk dhuwit pirang karung pilang miliar tak turuti. Lah napa man pripun? Waktu dina samangku iki nggih mulane jeneng sira kabeh tak kumpulke kene saperlu ya kuwi tak wenehi ngerti babagan kang dumadi wektu dina samangku lan kepiye rasane atiku minangka dadi pepatih negara Hastina wektu dina iki nggih. Kados pundi paman? Waktu dina samangku iki blaka suta blak kotang terus terang bae. Atiku rumangsa gelo banget nggih. Sabab apa? Sabab waktu dina iki jebul kahanan negara Ngastina iki lagi kegelan merga ngopo? Merga jebul para Pandhawa iki jeh nyata wela-wela jeh padha urip. Ngono. Dadi anggonku mbayar purucana 750 semono iki nganggur. oh Nganggur. Merga ngopo nyatane para Pandhawa ora padha mati, malah kepara wektu dina iki Werkudara Bratasena mak bedunduk bali. Lah prayoga judheke ngatiku. Mula wektu dina iki malah kepara para wong tuamu ya kuwi Kakang Mas Destra-Lastra iki menehi bumi merdikan marang para Pandhawa kang perlune wektu dina iki supaya dibabati. Mula wektu dina iki nggih aja nganti Werkudara Bratasena ya Bratasena sak para Pandhawane kuwi bisa paripurna nggone babat. Alas ayo ora sandadake kesuwen wektu dina iki enggal diadang supaya aja nganti kasembadan babat alas. Direridu yen sekirane ana wektu kang prayoga tinggal dipateni. Napa serak limbukan teman? Ora. Bakune ayo enggal dibudalne wektu dina iki Bratasena lan Pandhawa ditingkes sajroning alas mertani ya salah Manawarta kene. Kang Koncen siap. Kula iki bidal Pak. Semoten rugi kula apa. Ayo ora sang kesuwen enggal padha budal samangku nggih. Peringkat lambahiring rata tan mantara pos prapteng sukune ngarga Nendra kirap tumingali Mapona saya dendeng saya Bumantara ganes wicarane ngapusos wong kuning ngapusos
Aku Jim Tantang. Yayi. Yayi, kowe sapa jenengmu Yayi? Aku Yayi Jim Daru. Jim Daru. Iya, Kakang. Ayo Ki Prasawetara. Sing nunggalas Wisamarta. Ayo. Ayo.
Kene kumpul. Hop bilung. Plang adung plang. Dalam bose. Tung delang. Yaksa kara kupa kakiri-kiri kanyoler prapoto abang kawelaga Sesyong metu Prabowo Kak piye lho ketok le sepel yo disepel-sepelke hadi-hadiku kabeh Cindaru ana paring dawuh apa Kakang Kakam Jing Dandang lan uga kang tak bedeni Kakang Jimdang Darat lungguh mburi kowe iki ngopo Kakang Jimdang Darat kowe Jim Wisa Maruta kula wonten timbal ingkang ajew lan kowe tidyaning sun Jim sapa ya Naga Leong kula wonten timbal ingkang ajew kabeh padha kumpul. Ing kalenggan samangka. Aku denuta supaya njaga alas Wisa Marata. Mula kang saka kuwi kabeh para temenggung lan kowe adi-adiku padha siaga ing diri sawega ing gati. Nyon sewu mangke riyin. Piye lung? Sing dijaga alas. Iya. Awake dhewe iki ning kene ngopo to, Lung? Lah pokoke nek anggere ana ratu sabrang awake dhewe iki melu, ngono, Gok. Ha ning iki kajiman iki lah ya awake dhewe rak turunane dewa to. Mestine awake dhewe iki lantip ing panggraita. Ngono ya, Kok. Gok Lung dawuh bose kula wonten timbale ing ngadhawuh lan kowe Cindaru siagakno para wadyabala saglar sapapan jaganen alas iki tak rasa ing ngeri kalungguhan iki bakal ana bebaya kang tumempuh para kajiman Cindaru
wonten paring dawuh Kakang Mas. Ingkang kalenggan iki tatanen barisanmu. Oh nggih, sendika ngestaken dawuh. Sarungmu Jendaru. Badhe kula tata sedaya wadyabala kajiman tuwin bangsa jim bekasaan supados ngreksa dhateng punalas Wanamarta. Nggih. Menika ya siagakna para wadyabala ing dina iki. Kereka gendera umbul-umbul koklong. Kowe guri tumenggung sapa kowe? Kula pun tumenggung Remen Sulaya. Remen Suraya. Nggih, Ya. Sulaya. Remen Sulaya. Ora ya kena. Tatanen barisanmu. Sendika ngestaken dawuh badhe kula tata. Menapa kemawon wujudipun badhe kula tata ingkang baken mungel wonten mawon. Oke. Ana buta kok ngomonge oke. Wis jane. Apik ya, Kak? Apik. So bakale ditangkap meneh iki. Oh tenang, wis Pujasuma ki aman. Dalange loro, telu ya lah kok. Ben saya gayeng gumarenggeng. Tatanen barisan ora ana dawuh maneh. Enjing bical gumura saking Wanamarta. Oh ingkang bala kuswa Prabu sananira saya wadali saka ing Jalanidi rasa madangi jagat mungo paneng sabocah ing ukir Bapak Bang Sumirat kena soroting surya kena soroting surya mega lan gunung budalno kanthi kerek gendera umbul-umbul.
Ayo bocah. Ya kumuruk tumakan kirang-kirang Suka tandang-tandang Jumangka Gagah mereka Liru benar Oh sama kau siapa Yang makan yang angkat Karya di kaca Murni kata harja Yang makarya angangkat karyaning praja murih kata harja As. Terang dudung. Lole. Mas, kedang jahe ponge uripke, Mas. Jahe ponge, Mas.
sing nom-nom yo, ngadeg yo. Monggo ibu-ibu. Nah, Kula sing suwun tuwa jumeneng linggih ibu-ibu. wae. Sing krasa tuwa men linggih pinarak. Lole. Jaipong Mas. Ning kutha Solo muda lan mudi ning taman juruk taman Girbangewa Solo papan kreasi awan lan wengi do suka-suka nanging aja ngingkar janji Pucuk ing cemara. angin kang teko Hei. sasagowo gending tresno Banyu bengawan. sinara cahyaning bulan lir sewu dilan Aliraku kenangan Lol. ngersake nopo mung sarwa ana ning taman juruk taman indah kutha Solo papan kreasi muda lan mudi sing tuwa-tuwa Yo, omahe sing banter yo. Lololelelo. Oh. Ning kutha Solo muda lan mudi ning taman juruk taman indah kutha Solo papan lan mudi awan lan wengi do suka-suka nanging aja ngingkar janji cahyaning bulan rancang pucuk ing cemara angin kang teko sasat nggawa gending tresno banyu bengawan sinar cahyaning bulan lir sewu bilang akhirah buka kenangan ngersake nopo mung sarwana ning taman juruk taman indah kutha Solo papan kreasi muda lan mudi sing tuwa-tuwa aja lali. Alhamdulillahirabbil alamin. Matur sembah nun. Kita beri tepuk tangan yang meriah untuk sinden-sinden kita malam hari ini. Nah, jan. Ya ana tunadung kabeh nyuwun pangapura ya, Nduk. Iya mak ora dadi ngopo. Anakku Cik, cik, wedok cik. siji-sijine ya. Cik, cik, ampun, cik. ya ampun. Ya, Cik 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 cik. Lah iya, ngono kuwi nek pengen dadi artis ya kudu nganggo prihatin. Mak,
Piye? Iki sadurunge aku go ngaturake assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. No. Konjuk sungkem marang para bapak-bapak, para bini sepuh-sesepuh. Iya. Tuwin kabeh para pepunden ning Puja Suma tlatah Palembang Cik, kene. cik. Iya bener. Hidupi terus. Dasar kepara nyata kanduk. Ing hari kalungguhan iki memang pesta meriah. Iki janjane Puja Suma kuwi duwe gawe apa to Pak? Ngene. Kok kancane rame, lampune padhang, Wah, panggunge bowera. tenan. Dadi din bengi iki ing kalungguhan samang konduk. Puja Sumansreni sing jenenge Mapak Sasi Sura. Dadi bengi iki melekan bareng tirakatan bareng ana ing gedung wanita ya nak. Oh, gedung wanita. Iya. Layak to Mak, aku mau tekan musi 2 kok ngomong kleru diseneni karo mbok wedok. Lah kok iso? Lah ditakoni iki engko mayangke ning ndi to Pak, aku ngomong ning gedung kewanitaan. Lho. Gedung wanita ora gedung Lah kewanitaan. aku kleru kok wong urung tau weruh kok. Oh, lah. Mula ya sing gedhe pangapurane, mula kok terus aku karo anak-anak diseneni. Lah diseneni piye? Saru kleru. Gedung Oh, wanita. gedung wanita. GKOW. Tegese apa, Mak? Ah, lali aku. Oh, ya lali. Sing duwe kene ya malah lali. Oh, Iya. asli Oh, aku oh. lali. Aku timbang kleru malah digeguyu ya ta. Iya. Aja mancing-mancing. Iki ngaturke panuwun Oke, ingkang panuwun. sepisan Iya. kanggo sapa, Mak? Ingkang kapisan ya kuwi ingkang dawuhi awake dhewe. Panjenengane Bapak Haji Untung. Bapak Haji Untung. Bapak Haji Untung nok ngrumati dalang-dalang muda kaya awake dhewe. Iya, Ora sithik ragate mangerti ya nok. tenan. Piye? Dadi ngene. Puja Suma itu berdiri sudah lama sekali. Wis pirang tahun, Mak? Wah, nek ikune coba mengko nderek pirasa karo Pak Untung langsung. Ngono. Dadi mengko Pak Untung katuran minggah Minggah wonten pepanggungan paring dawuh. Dadi ngene, mangerti ya. Bakso Solo Berseri sing ana ing Palembang. Terus uga ana FPB Forum Pati Bersatu lan sak panunggalane sing ora iso disebutke siji mbaka siji no. Kapara nyata, Mak. Nyatane aku dhewe uga mirengne mau aturi para bapak-bapak panitia. Para paguyuban Puja Suma kuwi anggone nyengkuyung ki luar Wah, biasa. luar biasa, tenan. Iya. Asli nek iku. Mula Kang Saka Kuwindo aja kakan rembug kang tanpa guna. Iya. Tegese iki awake dhewe iki ning kene didhawuhi kanggo limbukan. Heeh. Kanggo nglipur para bapak Heeh. lan meneh kanggo cegah ungon ngrencangi anggone Iya. padha tirakatan ing malem satu Sura satu Kang surau Saka atau satu Kuwindo, Muharram. Becike ayo padha selawatan dhisik. Ya, ayo selawatan ngeling- sawetara, ngeling sakbibare marang- selawatan mengko ngenalke para ibu-ibu waranggana. Mergo ana tetembungan tak kenal maka tak sayang. Ya, betul sekali. Ayo. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Nikmat maula wa nikmat nasir. Allahu Allah wala quwata illa billahil aliyyil azim. Gusti Allah sembahanku ingkang tetulung marang aku. Ora ana daya linangku kejaba. Monggo Mbak Yani. Allah kang maha agung. Sedulurku Aja ngasih kleru monggo Gusti Allah sesembahanku Tanggung
brasta mungkar lan nafsu. Kor ting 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 dong ting. Sembahanku Engkau tulung marang aku, ora ana daya linangku kejaba Mbak Wiwit. Gusti Allah Samoho aku. Sedulurku aja nganti kliru, mung Gusti Allah sesambahanku rinten lan dalu, mung limang wektu kanggo prasta mungkar lan nafsu. Sedulurku aja nganti kliru, mung Gusti Allah sesambahanku rinten lan dalu, mung limang wektu kanggo prasta mungkar lan nafsu. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah no, ya ngono kuwi. Iki pangarawit asli saka Palembang gabungan. Iya. Lilipen apa kowe mangke? Ayo mak sawetara Ah. kanggo gugah rasa tak suwun para ibu-ibu waranggana ngaturke asmane siji mbaka siji. Perkenalan langkung prayogi. Ayo saka sisih Sanding mepet jan- salon dhewe, mepet Ah, salon iya. ayo. Bintang kita Ya, malam iya. hari ini banyak sekali no. Iki nek pira cacahe mak? Jiro lupat mo 678. Akeh men iki mau. Ora Nggih. Ji. Ana pira jiro lupat mo 67. Nggih. Sugeng dalu Bu. Sugeng Sugeng dalu. dalu, Mbak Cange, Mbak Limbu. Inggih sugeng dalu. Sugeng dalu Bu. Paring asma sinten Ibu? Paring asma jengat. Kok jenang? Namine sinten Bu? Sing pendek napa sing panjang? Nggih sing panjang, nek sing pendek sok mboten marem. Gage teko sing lawas apa sing anyar? Yo Aku sing mudeng. anyar. Gage. Sing anyar napa sing lawas? Ah, iki banyolan lawas, kene iki wis do mudeng kabeh. Nek sing panjang niku bunga. Temi. Oh, bunga citra. Oh, Bu Oh. Citra Ngatemi. Bunga citra ngatemi. Bunga temi. Oh, bunga temi. Asli saking pundi Bu asline Bu? Oh, nggih. Asline saking Pati. Saking Pati. Wah, wah, iya. Lajeng wonten Sumatera menika sampun pinten taun? Nembe kok. Nembe pinten Nembe taun? pinten taun Bu? Nembe kalih dasa taun. Oh, nembe kali dosa. Dereng dangu, tesih dangu 50 taun. Nggih. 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 Putrane pinten Bu? Putrane kalih. Oh nggih, putrane kalih. Wah, jan. Nggih. Ambak wis sepuh ning swantene si utuh ya Mbak Cange. Weh, Luar tenan. biasa. Heeh. Tesih utuh, sesih Nggih. bergas. Lah nggih. Nggih, matur nuwun Bu Ngatemi. Nggih, Nggih matur lerekipun. Oh, Menawi Dek Agung mbok mleh sampun tepang nek kula janestu dereng nate wanuh ngoten. Ah. Monggo Bu, lerekipun. Buwe asmane sinten? Ki piyantune tajem ning
luruh yantune. Sugeng dalu, Bu. Nggih, sugeng dalu Mbak Nah, Limbo, jan. Mbak Jange. Paring asma sinten, Bu? Sing pendek napa sing panjang niki Sing nggih? panjang mawon. Yo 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 yo. Nggih, sinten Bu namine, Bu? Ini Ibu Budi. Ini Ibu Budi. Asmane Ibu Budi. Budi Bu Purwati Budi. Oh, Budi kula Purwati. nggih. Purwati. Lenggahipun wonten pundi, Bu, mriki, Bu? Wonten Palembang, wonten Sematang Borang, Kenten. Oh, Nggih. Sematang Burang. Nggih. Oh, nggih nggih. Dadi Ibu Budi menika salah sawijine waranggana Puja Suma, dadi memang anggota keluarga. Anggota Puja Suma. Nggih. Puja Oh, Suma kuwi ngoten. put Putra Jawa. aja ngawur to. Apa kuwi? Paguyuban. Oh, paguyuban keluarga Keluarga. Jawa Sumatera. Oh, nggih, paguyuban Dadi, keluarga Sumatera. Puja Suma kuwi ora ngemongake priyayi Jawa sing berkumpul menjadi satu wadah di Puja Suma. Ning Ning ras atau suku lainnya itu juga termasuk ikut di Contoh, dalamnya. Ikut di dalamnya ada Banyuwangi, ada Jawa Barat, Jawa Timur, Jawa Tengah, Ngayojo, Karato, komplit. Oh, Bahkan ngoten. orang Sumatera juga ada, Oh, asli. Tak asli. kenalke ya, Sinten? sing nyaron, Sing nyaron sinten? sing sandinge Pade Rasa kuwi. Heeh. Iku wong jekek, wong Sekayu. Oh, wong Sekayu. Wong Sekayu bener ya. Oh. Nah, jadi iku gak iso ngomong Jawa. Oh, gak Ning iso. tabuhane iki walalalalalalalala. Lah ning iso srepek. Weh, tenan. Oh, lah luar Lho biasa. garapan tak ketul lelet ngono mau sing arep nggih. Heeh. Wah, Oh, lah layakno. asli ora wong Jawa ning gabung menjadi satu iso nabuh iso berkumpul menjadi satu. Wah, luar biasa Melok tenan. toh. Jane Iki iki matur nuwun Bu, sapamu Bu Budi. Bu Budi. Oke. lerek Lerekipun, lerekipun. Lerek, lerek, Lerekipun. lerek. Wah, iki gedhe tenan iki mana iki, Mak. Iya, wah. Paring asma sinten, Bu? Sugeng dalu Mbak Limbo. Di namine sinten? Iki kaya kowe ya, Nduk. Kaya limbu. Oh, gedhe. Lek gelungane padha. Pripun? Paring asma sinten, Bu? Nami kula Nggih. Surti. Ibu Surti. Surti. Nah, Ibu Surti iki Ibu uga Surti. tergabung di Puja Suma. Nggih. Aslinipun pundi Bu daleme, Bu? Kula asline tebih Saking pundi? Gunung Kidul. Oh, Gunung Kidul. Oh, iya toh. Iki Gunung Kidul Ngayu Jakarta. Jakarta. Nggih. Lajeng wonten mriki Bu, lenggahe wonten pundi, Bu? Wonten Banyuasin. Banyuasin. Tlatah pundi niku? Wonten Sukomoro. Oh, Sukomoro. Mriko nggih, Bu? Nggih, arah wonten Wah, Dadi kaya tau roh ngono lho aku isane. Berarti napane masjid. napane? Angger Oh, teko tekan alamat. masjid barange. Angger teko alamat mesti napane masjid. Mburine masjid. Masjid mesti sak ben ono kok. Nggih, heeh. Nggih matur suwun Bu Surti lerek salajengipun. Ya. Sugeng dalu paring asma sinten, Mbak? Nggih, sugeng dalu Mbak Limbo, Mbak Cange. Injis. Nggih, derek tetenger, derek tetepangan. Yani nami kula. Mbak Yani. Sinten namine, Mbak? Yani. Oh, Mbak Yani. Nggih. Dados nek upama seorang ibu-ibu ngoten namine Bu sinten? Buyen. Oh, Bu Yani. Bu Yani kok Bu Yani. Oh ya iso mancing tekan kono lho, aku Lah, ora kepikiran iya, lho aku. Nggih. Ya, Bu Putrane pinten, Mbak Yani? Alhamdulillah sampun 3. Sampun 3. Bapake? Sing demung, Jenengan garwane sinten? sing demung. Garwane sing gondrong. Oh, Mas Joko. Lho, Lah wingi pas metu ketemu kula senes jenengan sing dibeton niku. Lho lah sing pundi? Wingi Oh, ganti. rambutnya abang, rambutnya Oh, abang. rambutnya abang. Terus rada-rada dhuwur ngoten niku. Oh, nika Oh, ganti LC ta, Mas? nika. Loh. Senes jenengan toh? Nika LC nika. Oh, lah Kasih. pas iki Mbak Yumu lho di ngoten niku lek kula iku. Wis ora kobong. ngetek ganti ta Mas Joko? Nggih. Matur nuwun, Mbak Yu. Lerek. Narekipun. Yo. Iki dedengkote Palembang Sumatera. Ya, sapa jenenge? Sugeng dalu Budhe. Ha iki mbok deku tenan nek iki.
Dalu Mbak Cange, Mbak Limbo. Nggih. Nah, monggo nek priyayi kene mesti sampun apal kondang kaonang-onang. Ayo padha bedhek sapa ayo. Mergane klambine anyar. Lagi lendodomi awan mau Ora sah ngono. Lah pripun to, Dik? Piye aku piye? Ditepungno. Ha nggih to. Lah piye Kados Mas Tri menika kan dereng anu napa? Dereng wanu mbok Kula menawa dereng wanu. Pamirsa wonten griya nggih napa melalui channel YouTube RRI Pro 4. Iki disiarake langsung uga. Dadi mbok menawa sing saka Jawa, saka Pati, saka ngendi-ngendi kuwi termasuk saka Kudus dereng padha tepung. Nah, paring asma sinten, Budhe? Nggih. Ajeng ngomong sing anyar urung duwe. Heeh. Sing lawas lali Sing gage to. lawas wis lali lho diparingi duit to. Matur suwun nggih, Bu. Muga Ya Allah Gusti, barokah. aduh ampun repot-repot to Bu, ya Allah. Bah, ya ampun ngeten iki dak kula Alah yo nimbal ngene ku. Nggih, Pun, matur sembah Nami nuwun. kula Suciati. Nggih. Budhe Suciati. Nggih, Nggih. asli. Asli saking Pati. Pati Bumi Minatani. Sukalila. Nggih, leres nggih. Baturjo. Nah. Oh, Budhe niku saking Pati. Nggih. Nah, Budhe Suci iki wis melanglang buana lho Mas Tri. Dadi wis mesti wong sak Sumatera Selatan mesti wah wis kondang kaonang-onang tenan. Angger pendak biar ana campur sari ana Mesti ana Budhe Suci. Lah sing wong isi Budhe Suci. Diesel murepe dijogeti kok. Lho. Lho tenan iku. Wis saking larise nek Wah, ngono kuwi. tenan. Apa meneh saiki aku gelem numpak jaran. Lho, Lah. tenan dek winginane ki anu Apa? jaran. Jaran-jaran lu kuda lumping. Kuda lumping. Oh, lah pancen Tenan. piantun siji-sijine sing ngabehi. Wah, ngabehi tenan. Iya. Wis gending ya ora Iya. mbalekke. Heeh. Heeh, lagu anyar ya oke. Ya. Mung gacokan siji. Apa? Klambine mesti nek pentas mesti anyar terus. Oh. Iki kareman kok. Aja ngono to, Le. Buka Ya. kertu. Aku mau metuk sirku gede sareng ngono kuwi to. Sik le wong aku ijek mayeti lah, ijek mayeti. Nggih, lerek matur sembah nuwun Budhe Suci. Lah iki mbok Nggih, diku. sami-sami. Heeh. Lerek. Paring asma sinten, Mbak? Ya iki J Sugeng Dalu, Mbak Limbo, Mbak Nggih. Cange, nggih sugeng dalu. Sugeng dalu. Derek Pitepangan, Nggih. nami Nggih. kula Wiwit, Oh, Mbak Wiwit. sing Mbak cekak Wiwit. mawon nggih. Oke. Saking pundi Mbak asline, Mbak? Aslinipun saking Lampung. Lampunge Lampungnya Kecamatan Kabupaten Pringsewu, Kecamatan Gading Rejo. Oh, jenengan Pringsewu. Nggih. Lajeng wonten Palembang mriki sampun pinten dinten, pinten warsa, pinten wulan? Pun pinten niki nggih? 3 bulan yang lalu. Oh, 3 bulan. Nggih. Oh, Mbak malah wonten lenggah mriki. Apa? Telat 3 bulan. Piye? Ora, Mas. Nggih. Maksudnya piye to? Ora. Apa? 3 Nggih. tahun. Oh, 3 Oh, sampun 3 tahun. Nggih. Oh, tegese piantun mriki ngoten, Mbak. Napa pripun? Merantau. Merantau. Pados menir. Oh, nggih. Nggih leres. Nggih. Iki ning Lampung ya wis dadi sinden peng-pengan. Tenan kok. Terus hijrah mrene gabung ana ning Palembang. Heeh. Dadi wah wis jan Iya. suarane Saiki becik. suarane becik, piantune ya becik, mengko dicoba siji mboko siji ya. Ah, Saiki lereke, wonge Mak ayu diaturke, aku Mak. seneng. Ha iya. Iki urusanku. Ya urusan. Iki urusanku. Hati-hati ya, Nduk. Ora aku wis tak suntik tetanus aman. Nggih, sugeng dalu, Mbak, paring asma sinten, pidalem wonten pundi, tanggal lahire pira, terus wetone apa? Aduh. Kaya sensus malan.
Nggih, sugeng dalu Mbak Limbo. Nggih, sugeng dalu. Wah, iki gawane dalange sijine iki. Ah iya. Kowe meneng kowe. Wis Nami kono. kula Nada. Hah? Nada. Nanda? Nada. Oh sorry, aku nek krungu wong ayu ki rada budek. Sik saurunge tak punggel manu Mbak Cangik. Piye piye? Yen sampean iso mbedhek kuwi kelas pira 100.000 tak kene sampean. Tenan? Yo. Ayo Nduk, aja omong sik karo Mbak Cangik kelas pira? Kelas Beken. loro. SMA. Salah. SMP. Salah. Kelas 1. Salah. Kelas 3. Salah. SMP. Salah. Lah. Yo ora sida itu 100.000. Yo, wis ora iso wis gosong. Ayo ngaku saiki Nduk. Ya saiki iki mesti jek sekolah, gitu. Kelas pira ditakoni? Kawit mau ki sangseng ki aku krasa iki jek sekolah iki. Belum cukup umur. Ajeng kelas setunggal SMA. Lho. Nembe lulus. Nembe lulus Nggih. SMP. Ya. Tangan kuwi. Pun lagi lulus. Iya, Ini gek seger-seger. nggih. Ya niku Bapak Ibu, kula nderek nunut anak kula wedok niku putrane Mbak Yu kula kepengin ajar sesindenan. Masuk. Iya, Nggih. betul. Materine akeh tekan srepek 6. Angger tekan saji siswa mesti Belandang. Angger arane basa nawala. Gene. Mesti bliro iya. Wis ora apa-apa sing penting ngajar kendel. Jadi Nduk, kita itu perlu bibit-bibit penerus. Oh iya no. Sabab yen ora kleru didandani kuwi bakal ora ana sing neruske generasi awake dhewe, Mak. Bener. Iya. Bener apa kang dadi aturmu? Iya. Ayo saiki ngaturke panjenengan Bapak Untung tindak pepanggungan. Ah. Ayo, heeh. Monggo diaturi turuk. Ayo. Ayo. Para tunggal. Monggo Bapak Untung jarak disampirke. Yo, ayo. Sinden sendon ning pragangga. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu Mbak Limbo, Mbak Cangi. Nggih, sugeng dalu Pak Nggih. Jenenge Aku tak dalang Limbo. muda. Gitu. Nggih. Wis rebut bener dewi-dewi. Aku ra iso Rebut cepet dewi-dewi. ya. Yang penting Mas, saya jujur saja nggih. Nggih. Saya Nggih, itu Pak. penikmat seni. Nabuh ya ora iso, nembang ya ora iso, pemenang dalang. Nggih. Gitu. Nah, saya minta betul monggo yang muda ini betul-betul belajar. Ya, belajar dengan dalang-dalang yang betul-betul sudah mumpuni. Sehingga dalam memanage waktu dan sebagainya, gitu. Nggih, Nah, leres. itu bisa bagus. Tapi maklum Pak, saya memaklumi lah kudune latihan nih jam 3, iki jam 5 lagi latihan Kang Bawor. Ora tahu ketemu gitu. Nggih, Pak. Ketemu pisan Nggih. ya. Wah, tapi gini Pak, kehebatan Tapi bagus. teman-teman itu sangat spektakuler. Nggih. Kita patut memberi apresiasi karena iki istilahnya ki tanpa latihan. Tanpa latihan belum ketemu, memang saya sengaja itu. Nggih. Asli Pak niki, wah jan. Kita beri tepuk tangan dulu untuk pengrawit-pengrawit kita, Nggih. yuk. Apalagi pengrawit luar biasa Mas. Wah, Pokoknya cemengkling kaya Lokananta lah. Oh, estu. Matur nuwun pokoknya regenerasi. Pak Haji Suparman matur nuwun sangat. Karena apa di rumah Pak Haji Suparman ini malam Kamis Puja Sumantri latihan karawitan beserta ibunya. Pokoknya latihan gratis, disiapke Nggih. pelatih, disiapke snack, disiapke kopi dan lain sebagainya. Jadi rugi nek nggak mau berlatih untuk apa skill masing-masing. Dalu menika ngaturaken sugeng rawuh matur nuwun Pak Maria Munaryo luar biasa nggih. Dengan teman IKBP sedaya mawon ini Pak Budi dan teman-teman ora tak sebut siji-siji oleh banyak dari Prabu Mulih wis kaya sedulur Sinorwedi. Lebih rame. Nggih, apalagi teman-teman bapak-bapak yang dari
rombongan Mas Dedet ini. Nah, bakso ingkang kula nikmati niku bakso gratisan Bapak Ibu. Estu niki kula nembe Oh, maem nggih. bakso, Pak. Estu enak tenan. Inisiatif dari Mas Dedet, Mas Bagong, Mas Suyadi, Mas Edi Susanto, Mbah Min yang nyawer tadi, nggih kan? Mas Sunarso, Bos Bapak Sugimin, Lurai, gitu. Mbah Wagimin, Sugimin kan wonten kalih, terus Mas Kamio tak panggil Mas gen kita enom. Tenan ta njaluk. Mas Ngadi, Mas Suyanto, Mas Sugimin lumayan, pokoknya matur nuwun sangat. Nggih, terus rebusan-rebusan Mas Kuncung dan lain sebagainya, wes pokoknya Mas Utimin pokoknya bangga betul kula. Renteng sebagai ketua Bujasuma Gotong Royong Guru Yukun, mugi-mugi selama-lamanya. Kangge jampi saya pokoknya serai bales sing gawe urip. Kula nyuwun Mbak Surti maringi gathik glinding. Wah, niki khusus kangge dulur-dulur sepuh, nggo dinikmati. Ini klasikan. Gathik glinding kangge jampi saya. Estu. Nggih. Siap nggih Mbak Surti nggih? Nggih, Pak. Oh, sangat siap. Nah, Pak Didaswar, ini empune karawitan. Empune karawitan. Matur nuwun rawuhipun Pak D sebagai contoh ini ilmune ditularke generasi muda. Nggih, mengatakan matur nuwun Mbak Cangkik nyuwun ngapunten. Nggih, Pak. Nggih. Rada kladuk kula ngomong, saking kula kepengin panjenengan berdua ini betul-betul nanti menjadi dalang pundang. Amin. Dalang kawentar. Nggih, matur nuwun sangat. Monggo Mbak Surti. Nggih. Gathik glinding ini kesenangan Pak Haji Suraji juga ini. Nggih. Monggo. Kinubita kangku Pating cruwit-wit jalorotan yen nirango pati pangan byo padha ambyo byo
sanggut ambes sangat ambes sanggut nontoni parine asrut manuk betet tiyet pating cruet-wet rarabatan nerot-nerot ngepang merambat pirang-pirang ulung ijo cucuk abang Nenorone manuk bleku eneno ngan monero delok-delok midak kodho cucuk mepet tenggo anjejer aneng balethok amaliri amalero ulat kisandang pangane. ya matur nuwun Bu Matur sembah Sampun nuwun dipun Gusti. aturaken nggih. Mbak Cange, Nggih. niki wonten nawala ingkang tumiben pangkon. Aku ya ana iki Nggih. oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Katur warahmatullahi dumateng Mas Dalang kekalih kula nyuwun lagu pepeling. Heeh. Ditampung Lagu sik. punika kagem panglipur sedaya ingkang sami mirsani Heeh. saking kula Bapak Edi Susanto. Nggih, Bapak Nggih. Haji Susanto nggih. Nggih. Nggih iki Saking- gok. Anu bojoku limbuk. Apa? Aku nek nganggo iki ketoke ketuwan nek. Aku nganggo iki ae ya. Iya. Iki ya ana apa kowe jenenge? Ana nawalati banane pangkon. Wujude nawala. Iya, betul. Piye surasane? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Katur dumateng Mas Dalang kekalih kula nyuwun lagu Caping Gunung. Lagu menika kagem sedaya pamiyarsa ingkang sami hamirasani. Saking kula Pak Marimin. Bapak Marimin. Akhirul Sam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eh. Next. Iki dari keluarga besar FPB. Forum Pati Bersatu Sumatera Selatan. Iya. Pimpinan Bapak Kombes Komisaris Besar Polisi Tri Maratono Esos MSI minta lagu 1 Caping Gunung, 2 Ojo Dipleroki. Dadi Caping Gunung iki ana sing nyuwun kalih. Nggih. Ngene nduk bojoku, bojone Nyong. Ya rekake nganggo ngene-ngene barang. Iki Pak Haji Yatno, katuran minggah wonten pepanggungan. Iki supaya melu ngregengake. Ning Iya. dipapak nganggo Caping Gunung langsung dangdutke wae. Oke? Manut. Langsung dangdutke. Jaiponge wis dicek. Ayo, cek sik. Ompake langsung cira-cira mo cinem-cinem ciro nem cinem mo lumo. Ngono ya. Yuk. Mas Wahyu, iki penjaipong muda Kota Palembang. Ya, oke. Ready? Yuk, monggo Bapak Haji Yatno katuran minggah dipun papak Caping Gunung, ya. Wis. Yo.
turutan sing digadang oe oe biyen nate janji oe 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 ning saiki apa lali ning gunung tak jagongi sego jagung yen manggung tak silih capek gunung syukur bisa Gunung desa Kadiraja ora ilang Sugeng dalu Bapak Haji Yatno. Sugeng dalu. Wah, iki budayawan. Yang budayawan. Wilujeng dalu Bapak Haji. Nggih, sugeng dalu. Napa, Bu? Ayo Ini Mbak kalau Cange, badhe- Bapak Haji diatur tidak pepanggungan kapurih Badhe nyuwun tayupan. berkaya apa. Oh, tayupan. Nggih, Oh, nggih. Heeh. monggo. Tayupan niki anyun sewu. Bapak Haji Yatno menika saking Saking Paguyuban Pati oh, Paguyuban Pati. Heeh. kali percakep. Wah, iya, oke. Iki kantun Anengga Dawuh Paguyuban Pati niki kula Kali kali Mas. bercakep. Nggih. Ya, Monggo, ibu-ibu. nyuwun apa niki? Ya. Mas Salim monggo diaturi. Ah, nggih, monggo. Monggo sing saking Pati, Nah, sing saking Paguyuban Pati monggo. Ngadeg kabeh. Lah arep ngadeg kabeh Napa nggih. niki? Nggih. Nggih Bu Jangi nggih. Napa? Ampun nyuwun sengkala lho nggih. Mboten saged mriki. Aja njaluk sengkala, aja njaluk becak pati. Nggih. Pokoke aja aneh-aneh. Petis manis mawon. Becak wati wani, Petis manis. petis manis. Ayo, apa meneh yo? Ayo, apa meneh yo? Ayo terus apa meneh yo? Nggih, monggo ten niki mawon. Ngajeng mawon. Kersane sekeco. Nggih, ya. Monggo, monggo, monggo. Ayo kita gayakan Ayo, ayo, bersama ayo, ayo, malam ayo, hari ayo. ini. Ayo, yo, yo, semua boleh, semua boleh. Semua boleh, ayo. Pokoknya diramekke. Memang kita ini didhawuhi untuk menghibur malam hari ini. Jadi, ayo. Iki wayahe intermezzo ora masalah. Pak Salim monggo. Pak Salim. Monggo Pak. Monggo Pak Bawor. Tumut. Lah. Lah niki kata lho Pak. Ayo. Monggo Pak diaturi Pak. Sing badhe Ayo, ayo ayo, Pak. ayo. Sing Tayuban. badhe mayu monggo diaturi. Monggo. Malam ini memang khusus untuk menghibur Monggo, Pak. Jasuma, Pati dan lain sebagainya. Monggo. Ayo wis melok aku. Ayo ayo ayo. Ya. Monggo monggo. Yuk, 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 yuk. Monggo tumut monggo. Monggo. Oh, iki Monggo Pak, sing badhe ayo Pak. Monggo Pak. Kersane rame Pak. Monggo monggo, kersane rame.
Ayo gendinge Lah, monggo diaturi. Monggo Mas, monggo. Petis manis. Yuk. Petis manis pupus tebu saumpama aja ngucap yen agam tanpa Petis manis sarta langgeng saumpama Tito. aja ngucap yen to amung samudana Adam Maramanco. nyupet rasa kang samar Geger wiger pikalih Tejeping kirep toya kanggo rasa jroning sapi Petis manis yen Ayo, munggahke kijing piring. hati-hati dadi hati nyata bebrayan sejati Petis manis pupus tebu saumpama aja ngucap ora teges tanapa gunung Petis manis sarta langgeng saumpama aja ngucap yen to amung samudana Damar mancu. nyepet rasa kang Sambar fikar Geger pikalih pikoleh Tejeping
semua yo. Iya, wah jan. Oh, enten sing ngersake kijing miring. Ngerjake ayo mau aku mau sirku arep tak inggahke kijing miring sisan. Dadi ngirit wektu. Ya, kijing miring yo. Jilu jilu. Yo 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 yo. Kijing miring ngalor bisa ngrawani ayo kijing miring ayo mas kijing miring tanggung wani nyani ngrawani mas kijing miring ayo mas kijing miring ora disamperke mae cara ora ngampirke mangan payek mas enak rasane iwak bandeng asem-asem rabi tuwek mas enak kayane yen turu bandeng aras-arasen ayo mas Reteke Mas. miring mas kijing miring trimo rati blonjo waton ora ditinggal ya ayo mas Oke. miring mas ayo mas kijing miring jeruk jambu pakel entuk melu ra parah rewel lambi ireng mas selana ireng nyakik arit ning isor klopo Nah, tepuk tangan lagi untuk kita semua ya. Semakin malam semakin asik. Ini luar biasa, Mas. Luar biasa temenan ini. payek Mbak Limbo Dalam. enak rasane iwak Pripun, Bu? bandeng diasem-asem Iya. oh iya rabi tuwek enak kayane Heeh. turu bareng aras-aras Lho. Iki curhat apa piye? Nggih, matur nuwun. Matur sembah nuwun Bude Ageng. Suci dan semuanya. Jangan jebul nganu ya Mak Cangi. Wah tenan. Ambak sepuh-sepuh ning semangatnya luar biasa. Oh ibu-ibu. asli kene iki gudange seni. Tenan kok. Tenan aku ki urip Ya mergo kaya aku ki ya sakjeg jumlek ya agiki. Sowan rene ya agiki. Tenan. Lah iya. So kapan-kapan geden aku ning nggonmu ya. Ya. Aku arep rabi neh apa ora? Ora. Apa rabine aku tak melu mayang ning nggonmu. Ora. Cukup satu saja. Untuk kedua Ya. kali. Ayo, Timo dituruti pinangkane Heeh. panjenenganipun Bapak Edi Susanto ya. Bapak Edi Susanto nyuwun. Nyuwun pepeling. Ah, Ya. nyuwun peling. Yo. Sarambahan ning gayeng. Iya. Iki Bapak Edi pepelinge bawa sing bawa ibu sapa ya. Ora dibawani. Ah, aku ki senenge langsung dangdut. Moh. Wo, Nyuwun sewu. Efisiensi anggaran dan waktu. efisiensi waktu piye. Ya. Langsung kur wae yo. Tak tutak Yo. nononi neneno.
Ya. Olil olil lelelo. Go. Yo. La ilaha Yo segak kabeh. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Rasulullah. Wis wancine tansah dielingke. Wis wancine padha nindakake. Aja wis kumandheng wayahe sembahyang. Netepi wajib dawuhe pangeran. Sholat lagi jaga ing agama. Limang wektu kudu tansah dijaga. Kanthi istiqomah lan sing tumanina. Luwih sampurna sholat berjamaah. Subuh, zuhur lan asar. Sholat sayekti nyadoke tindak mungkar. Maghrib lan isya jangkepin. Prayoga tindak sholat sunahe. Sesembrono iku perintah agama. Ngelingono ning donya mung sedelo. Sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa. Yen kepareng bisa munggah swarga. Oke, terima kasih. Matur nuwun. Matur sembuhan nuwun. Sampun dipun pinangkani pepele. Iki saking akeh sing njaluk. Ya. Ya iki ana neh. Gending pamungkas. Ana apa sian Mak sing perlu diaturke? Mbok menawa si akeh panyuwunan diaturke. Mumpung si ana waktu sawetara. Nggih. Iki Pak Yanto. Pak Yanto IKBP. Nah, Pak Yanto IKBP. Mau pun jumeneng napa dereng to aku ki ora mudeng priyayine. Dereng. Pak Yanto. Monggo pinarak mriki. Yo. Monggo pinarak mriki. Tapi ki yang malah siandi-andi lumut. Monggo monggo Pak Yanto. Sampeyan mriki kula aturi. Mriki wonten penyanyi. Monggo-monggo diaturi Pak Yanto. Monggo monggo Pak Yanto. Sampeyan mriki kula aturi. Mriki wonten penyanyi. Monggo-monggo diaturi Bapak Yanto. Nah, Bapak Yanto, monggo. Ha wong wis balik kaya dikon celuk wae maku ya wis tak omongke lho. Wah. Yo, lagu pungkasan. Kor aja dipleroki, medlene prau layar mlede meneh. Apa kuwi jenenge? Jambang suling. Terus apa meneh ya? Terus apa ayak pamungkas ya? Wabel seneng.
Ya, saka buka celuk. Mas, mas, mas aja dipleroke. Mas, mas, mas aja dibayoki. Arepku njaluk diesemi. Tingkah lakumu kudu ngerti cara. Aja ditinggal kapribaden ketimuran. Mangkoke keri ing jaman. Mbok yo sing eling Eling bab apa? iku budaya. Pacene Sing banter. pandangmu. Swara suling Kumandang suarane kula tuli kapena unine la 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 ine lanyo barang langgan trongka dipun suling satu kali lagi gak kendangane kanca ing gisik gembira alerang-lerang banyune segara alian numpak prau layar dina minggu pariwisata alam praune wis tengah biu-biu sembah nuwun konjo dumateng sedayanipun ingkang sampun warawuh wonten ing pagelaran dalu menika. Nduk, anu bojoku nggih Limbo lan uga maratuwaku Mak Cangik. Wonten tunga dungkapipun kula nyuwun pangapunten. Mengke dipun sambung enten ing gara-gara. Iya. Ayo padha sowan marang ngarasaning Gusti. Maksudnya Gusti Bendoro awake dhewe. Kudu komplit marane ora ya salah paham. Ya. Ayo padha. Ayo Mak tak kanthi tutuke lagu Mak. Gandane kang sekar gadung tuwin kembang menor kang esmuaro orang lan hoyat-hoyatan Kadikusuma mangambar-ambar matur tuku sing kumahalun kalon hawar mekno plir membo bathara tan samar
pamoring sukma sinuk maya winah ya ing sepi sinimpen telenging kalabu mambukaning marana tarlen saking layap liyeping loyo pindha pecating sumena sumusuping rasa jati Kang Tirocap Kang Cilus ingkang wonten ing satepining Wonomarta nggih jan Bratasena ingkang pelapak Raden Senggana kaya mangkono biaring carita Anoman malompat sampun prapteng witing naga sari mangulat ngandhap katingal wanut jaya guru aking adikku Desena Anoman malompat sampun prapteng witing naga sari mangulat ngandhap katingal wanut yayu guru aking gelungu karwar lan gesma kang iga-iga kaeksi adikku adikku Bratasena Sena wah Kakang Anoman ana apa madeg jegreg mapak kang dadi lakuku ana apa Senggana kakangku mangku sithik Di rembug cukupe pun kakang iki wis ngerti apa dadi sedyane Yayi Bratasena wis pun kakang ora bakal kekilapan nyawang marang kahananmu wektu samanggo Di pun kakang mangerteni yen Yayi Bratasena wektu dina iki tekadmu kenceng arenceng anggonmu bakal mbabati Wonomarta ya alas mertani ya ngono apa ora wah dasar kapara nyoto kang dadi kandhamu wektu dina iki wis tak tekadi kang dadi sedyaku golong geleng sedyaning kayun anggonku bakal mbabati alas mertani ya alas Wisamarta mengko sikik Di Sena mbok ya eling to Di
Wis ora pisan ora pindho si Adi kuwi mung dijlomprongne dening para Kurawa. Contone jaman si Adi ngupadi ana ngendi papan dununge banyu Parwita suci. Lan golek kayu gong susu ing angin ora daplok ujaring wong daplok ora lidok jebul si Adi ya mung dijlomprongne karo Begawan Durna. Si Adi eling apa yen ora? Wah, Hanuman. Yen wong kuwi sajeke urip pikirane mung lethek, mung elek marang pikirane wong liya. Nganti tekan kapan isine atimu ya mung tansah elek karo wong liya. Loh, lah kok ganti ngelek-ngelek marang aku pun Kakang iki piye? Pun Kakang iki wis tansah ngupadi ngladi marang ati supaya ora duwe rasa jubriya lan duwe rasa ala marang wong liya lho, Di. Nyatane apa? Nyatane lelakon sing kepungkur kowe jih kelingan ngelek-elek karo Begawan Durna, iya apa ora? Wah. Angel ya ngene iki angel. Angel. Dadi cethone wektu dina iki si Adi tetep bakal babat alas mertani ya Minomarta mau Di. Yo. Rawe-rawe rantas malang-malang putung. Pengen mukti kudu wani mati. Woh, ya. Yen mung kono kang dadi karepmu pun Kakang wis ora wani bakal ganggu gawe. Arep tak jak gelut wong aku wis kalah gelut karo sing tengen. Dasare aku ki tuwa ki wong tuwa ki nganggone ngalah. Dasare pun Kakang ki wis tahu apa? Tahu rapi ping pindho ngono. Ora. Pira sing demung. Ora dipun Kakang tak trimo ngalah, tak awat-awati saka kadohan kanggo tandha tresnaku marang Sadi. Yo, yen ora bakal mingkat tak dugang. Woh, yo tak awata salah satu jantramu Bratasena. Rikat Radyan Bratasena kampuh poleng bang bintulu ati salira ngaula godhek wak simbar jojo yen ngendika jumalegur pindha kuntur kadang panenggak Pandhawa mawa sindung yen maris jegrek kaya tugu Sinukaton nggih Dyan Bratasena ya Sang Werkudara. Nalika semono kenceng arenceng tekate Sang Bratasena sigra nggih nyarsa mbabati Wanamarta ya ing bumi mertani. Eling-eling satya bagus warnani turna gentur tapane ora mokal datan gadah rasa miris tuwin giris nyawang rungguting Wanamarta. Kewan galak datan den pitung buron wana deten datan den mirisi. Sigra Sang Bratasena
nguncupaken asta nyenyuwun marang Gusti kang murbeng dumadi dimen paripurna anggen nyoba babat alas Wonomarta. Bocap anggen nyoba babat alas Wonomarta Dyan Bratasena bubrah sangkrah tan monggo mulya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Amin. Amin.
nen nen don nin nen don nen don don nen. Wah, nyamuk akeh tenan. Aku tak rono.
Enjang ganjing langit kelap-kelap katon lir gininjang sang maweh gandrung wala dalah ana menungsa sing wanuh wani ora arek malang kahanane alas Wisamata dadi atur marang Sinuwun Prabu Yudhistira Nyatlang ning kalang nyanak glarawandan montar dinonir kegunang surem sorote tanpa padang kasoralan pacahe ora nameng gegono lem-lem ingkang mawa limut kalamatan jroning alam kanyut sayak tinetatane mut sayak teguh kanyatan jati saya titan bisa momor mangko adikku Jim Daru lan Jim Wisamaruta ana paring dawuh mupo Kakang miji marang aku Kakang wonten paring dawuh Kakang wektu samangko dina iki jeneng para syadiran pun Kakang mundi dawuh saka Sinuwun Prabu Yudhistira supaya ngreksa marang kawilujengane alas Wisamarta kene nanging nyatane wektu dina iki alas Wisamarta kene wis dijeki dening menungsa kang tanpa tanggung jawab. Wektu dina iki alas Wisamarta bosah baseh dirusak dening menungsa kang kulitane ireng. Pun Kakang dhewe urung mangerteni sapa sejatine menungsa mau. Mula ayo sadurunge matur marang Sinuwun Prabu Yudhistira
Waktu dina iki ayo alon-alon didingkik. Yen pancen nyatane mu bakal gawe rusak. Ayo alon-alon menungso mau diringkus, dipateni di. Wong ngoten monggo. Mula kula dherekaken ngringkus dhateng menungso. Ayo tak dherekke ya. Monggo kula dherekaken monggo Prabu. Mangun ing jas wong winangun hening. Manungsa ing nala mung sik kewala. Ridho mawur pangauha murmurahan tangarane ngajuret keng makuru kangsa kadya butula ora bandriting turang gesti rakathaing kahang tojalalayu sepi. Wayang ngene cowah. Bayo. Kuatek ngene ben. Terung sayanggun metu saka jroning alas. Ketatak kepapak kethek putih. Iki dudu warga negara kene iki. Lo kageng aku sapa? Betes elek. Ayo. Iki ana wong sing cat-caton cat ora. Mesti wae iki sing nunggu ning alas ki bener. Ya aku iki sing jenenge Jim Wisa Maruta. Jim Wisa Maruta. Ya bener. Bener ora to?
Aku pokoke melu kowe. Ya. Kowe Jin Wisa Maruta. Kowe sing ewang-ewangi babat alas parut. Maju legane ngadiku ora bakal mundur secangkah. Ayo. Adu to sing balung leting kulit. Wah. Wong elek. Rungokno kopok. Jerengen kuping. Tebak kiadam ora kelakon melesat 3 derajat apa barat. Wah! Aja minggat. Ora-ora mundur secangkah.
Hei, hamuk. Yo, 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 yo. Sawai, Sim Daru. Ayo, maju kali hati. Oh, urung kalah aku. Hei, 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 hei. Keplok godo pecah sirahmu. Coba Ren. Wud. Hei, hei, balik. Parat. Wah. Wait. Lo. Ada yang Aku kon edan iso aku. Ayo. Maja karo raksa garing atiku iki tumenggung Tirta Karna. Jebul.
Edan. Wah, mati aku. Aduh, mati aku. Aduh. Ayo kan ayo. Hei, hamuk. Hamuk. Hot, lo, head. Kurawa. Loh. Hei, Kurawa. Kae Bratasena maju ana ing palagan ngerti yen bakal digeruduk dening para jim-jim. Ayo, awake dhewe alon-alon golek dalan sidatan. Werkudara limpe bunuh. Ayo. Layak enek munyuke putih. Ayo apa bamu? Kowe wong Kurawa ngawu gawar. Melok-melok celeng boloten kebolaten ngopo? Ayo. Oh.
Bima wang-wang kunta kumpul watang kedhe suranggang kara trembelane rame Anoman jebul ngewangi marang Bratasena ya yen tak terus-teruske mengko mundhak ketok borokku nggonku pengen mateni Bratasena meneng-menengan. Kurawa. Ayo nyidatalan dolan ning kambang iwak sedela golek kletik-kletik. Ana kayu Purwa sejati Pangirat jagat godhong kinar Yoro Kasirembun lan udan puncak angkasa bangka pratiwi yen kembang menur tinandore pinggir sumur ayo maju mundur
adil makmur sideming wanci dalu datan wonten jalma kang lumaku sasangka katonku menyar ginar beking taranggana ngeglo kang mega lumaku angem muli sudama walataga saba ngambahing sabit rebut boga lawan sara teng karatika Jinandra panyayah nila pakuja manjing tengahing dalu dereng wonten sambeting kandha amung saking madya desa kapiyarsa kidung anyarkara miji marang Hyang Maha Kawasa lakuning pengindiraken Sang Hyang Cipta Resmi kang karsa manjing bumi nalika semana bang wetan wis ketingal jingga pratandha wis gagap arahina dadak sakala biar padhang sara teng arga gumregah sining bawana weh perbawa gara-gara Eko bumi trisawatri gunung Trigunung acatra samudra Pancataru Sapsato hasta Dewata Ratu laing kono wau mijiling punakawan catur metal alon Niat langening kalang iwane gelar pandamun sarati nandrakon nang surem sorote tan padang
ora ngira ora nyono. Hayang tenan ya, Truk. Ayo no. Heeh. Ana ini no. Nyeloi. Ya. Juanji. Janji. Selendang biru. Ya. Selendang biru. Lalale. Selendang biru. Amuk ngenai. Ati. Suarane becik tenan. Ya, Gong. Heeh. Ora tekan batin setiamu. Ya, kanca-kanca mburi. Ibu-ibu 1, 2, 3. Selendang biru. Gerobak ya, Truk. Ayo no. Tetap mau. Tetap benar janjimu. Selendang biru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Truk. Wah, Kang Gareng. Dalem. Wah, Gong. Nun. Kene awake dhewe wengi iki kelakon ditimbali dening panjenengan Bapak Untung lan para bapak-bapak saka Pujasuma. Paguyuban keluarga Jawa Sumatera. Ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan dene Jelas. awake dhewe iki jih tahape wong sinau wong gladen. Truk. Yen cara Pak Edi Masal ning ngarani elek we urung. Elek we urung. Awake dhewe kuwi wengi iki ngaturke banget matur nuwun dene panjenengane para bapak-bapak Pujasuma kang diparakase dening Bapak Haji Untung. Iya. Wis menehi papan panggonan bawira kanggo awake dhewe. Kanggo gladen ana ing kene. Wah, jan luar biasa. Luar biasa ya. Wiwit sore para bapak anggone leladi. Wah, tenan. Ngladeni awake dhewe Ora kurang-kurang temenanan ya, Truk. Tenan. Lah tumrap Kang Gagong karo tumrape Kang Gareng karo Bagong piye? Wah, sangat bahagia sekali. Cak nyoidak bae kita di sini, Dak. Iya. Jadi ayo, aku njaluk yen cara kene Bagong ngomong cara Palembang, aku cara Jawa. Oke, ae pacak kula aku tuh. Ya. Ya. Rada angel ya, Truk. Ya ora apa-apa. Lah kuwi Bagonge ndomble ngono. Ayo, Bagong Ayogja. Iya. Iki alhamdulillah awake dipun ampili ringgit. Ayo. Kagunganipun Bapak Joko sing kagungan radio Ismaya jaman nalika ya sanggare ya ning ngendi ya lali. Temang lebar daun. Oh lah iya. Aku ki biyen jaman taun 2021 biyen aku ki nate. Duwe kepinginan kok duwe pengen gerobak biyen ki. Piye? Lah berburu tak critani. Berburu gerobak wit jaman wit saka kono, saka negara Demang ngidul Sarita Seruwana Kenten rono kuwi aku mbiyen ora sengaja lewat gang-gangan to. Gong karo Reng. Ya. Kuwi kok sisih kiwa tak delok ana gamelan, ana pendopo cilik. Lho, kok kene iki ana wayang. Oh, jelas. Ora ngira ora nyana jebul wengi iki kelakon nganggo kagunganipun Bapak Joko kuwi. Siap, betul. Mula jadi Bapak Joko kuwi Truk tak kandhani kowe. Kowe iki koleksine wayang komplit. Gagrak Surakarta duwe. Gagrak Ngayogja juga punya. Jadi komplit plit-plit. Ya iya. Gamelan kuwi balungane petang set dan lain sebagainya. Awake dhewe uga matur nuwun karo ingkang kagungan gamelan ijo iki to. Ya, iki gamelan saka ngendi, Kak? Iki tak critani sejarahe mergane. Elek-elek aku dhisik dadi peniti gamelan ijo iki. Oh, tak kira dadi makelar kene. Oh, tenan ora iki temenanan. Jaman nalika Abantus Susmata Suwargi. Susmana kok Susmata. Susmana lah ya kami sasoleng. Ya. Kuwi aku ki dhisik urung iso mayang, urung iso nabuh. Ya.
Aku ki wis tenan, aku isane njunjung kena kowe dijunjung loro mergane. Jaman semono. Heeh, jaman semangka. Heeh. Dadi iki kagunganipun Bapak Baryadi. Oh, Bapak Baryadi. Bapak Baryadi ning nyuwun pangapunten ning Trikalenggahan menika sampun kapundhut. Oh, panjenenganipun sampun kapundhut. Awake dhewe iki ngiras-ngirus ya, Truk. Ya, Ngiras-ngirus piye? Ngiras-ngirus awake dhewe melekan ki yo ngaturake puja mantra donga lan sak panunggalane. Iya. Heeh. Konjo khususon sinten kemawon sing sampun sabiyantu perkembangnya seni di Palembang. Ngono lho, Truk. Ya, ora liwat aku go nyuwunke lan uga ndongake karo panjenengan kang sampun sinanding kajempana ing angin. Kanjenipun para pinisepuh, sesepuh. Khususnya ya kuwi keluarga agung Pujasuma. Muga-muga kabeh dipapanake ana ing kasuwargan jati oleh Gusti Amin Allah. Allahumma amin. Wis pokoke awake dhewe iki kari ngenteni syafaate Kanjeng Nabi kalau dane Gusti Allah. Dadi awake dhewe jodo kemaki do kementus. Tenan. Aku ki dadi pikiranku dadi kebuka ngene iki, Gong. Lah piye, Truk? Lah jaman semono aku mayang nang Jambe dadak nggawa kok omah. Lah ngopo terus aku wingi ditelepon saka negara Jambi kono, saka Tungkalulu kono ya arep nggawa gamelan kok omah. Lah bareng ngerti ngene sesuk Agustus aku tak nelpon Mas Joko, aku kenal Mas Joko. Mas gamelan ijo tak ampil lele ora aku arep ngono. Ha iya. Ya ning nek lewat kowe mesti tok maklari ya, Gong. Oh mesti to. Aku wis ora percaya karo kowe. Iya. Aku rego 100 dadekno 1 juta. Waduh, lah iya. Ya iki mung guyonan ya. Iya. Iki sing kepareng ingkang nenggane sing oke apa ora, Wah, Gong? sangat banyak sekali. Syukur mangkayu seragaman putih, Truk. Oh, iki ambak ngene ning Bapak Panitia mesti nunggone tekan esuk. Tenan. Iki ditepungne. Heeh. Tepungke iki ala tanpa rupa iki Petruk saka tlatah Oku Timur. Kecamatan Semendawe Timur. Dadi yen saka kene iki lumantar live streaming radio RRI Pro Palembang. Ya. Iki ning aku ngene, Truk. Piye? Iki saliyane RRI. Heeh. Ya aku kira-kira ya duwe YouTube. YouTube. Nah, dadi aku mau izin karo ingkang mangarasani RRI aku nderek ngeling. Relay ngono. Relay ngeling pokoke. Aku ben channelku ki enek isine. Lah iya. Sebab nek ning Jawa ki biayane ora nandhak. Lah iya, wong aku ki dhewe ya jane ngono, Gong, kepengin duwe YouTube jane. Ah iya. Aku sok ndudal-ndudul YouTube karo Mbak Yumu diseneni. Lah kok iso? Wong esuk wengi gur ndudal-nduduli YouTube, lah aku kapan didudule? Oh, lah kowe ya ngono ya, Tru. Kowe mula saiki mingkete ditokke. Wis ora oleh, aja ditiru ora apik. Aku seprene urung rabi kok. Oh, lah iya. Tanduk pindung. Oh, ora urus. Kaya ngono kok dibubar. Yo, ngono ya wonge ning Palembang. Lah iya. Saiki awake dhewe arep ngaturke apa? Heeh. Mau sore wis gayeng-gayengan ya ana tayub ana anu sembarang-sembarang. Heeh. Saiki pamundutane ya alhamdulillah wis kelaksanan kabeh ra kita sarambah. Karo ngiras-ngirus lho, Gong, Gareng. Sesuk aku nyuwun mangapunten karo para pepunden kene, utamane para kangmas-kangmasku. Aku ra iso sowan ning daleme siji-siji. Mergo sing duwe sanggeman rong bengi meneh. Kowe ora gelem mampir ning omahku. Sesuk angger wis bubaran tanggal-tanggal 23, 24 Selo tak dolan ngalor. Ngono. Aku wingi dolan ning nggonku apa? Ya sesuk nek wis rada Selo. Sesuk. Iya, mulane iki wis bene mle mayang wong iki paribasane awake dientek-entekke wong iki mergo sesuk ya aja rada suwe neh anggone silaturahim rene meneh. Iya. Ayo, aku ora arep ngampirke kowe. Ngaturke apa arepe? Aku kok kepengin krungu suwantene sapa? Garwane Mas Joko. Mbak Yani, Mbak Yani. Ya. Momo jiji Dimo ngengehono. Ya. Bakso urat empek-empek. Ayo. No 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 nung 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 grung. Ya. Ya. Monggo Mbak Yu, patutipun songo. Badhe ngaturaken langgam menapa. Iki mulai wis diatur kabeh to, Gong? Bebas iki tenan. Mau pinangkane wis diatur kabeh? Alhamdulillah sampun. Ya. Iki yo
Semua sudah. Kono ki Tapi sopire aku wis. kernete kok wis manut. Aja dipleroki wis. Ya. Mau tayuban ya wis. Saiki aku njaluk sing gali-gali. Apa? Nembungo karo Mbak Kayune. Kemana ngambi lurik sekelingan ora ayo 1 nggih. Anu nyobi uler kambang mawon nggih. ya wis Oh nggih, monggo Mbak Yu. dinyang ora apa-apa yang timbang aku jaluki ora jalan ular kambang ya monggo Mbak Yani. Becik apa Nino. wong urip neng ngalam donya budaya jangan mas gotong royongnya gawe iya mas nora becik wong urip ning ngalam donya ditimbang bener lupute Rama ora butuh kae-kae ora butuh nyambut gawe ora butuh apa-apa butuh ku sabar narima Janji sabar ati ayu nanging migunani lalaya manis lalaya mas mane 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 man Rama yo Sik, Truk. Dalem. Ngene iki pangapunten nggih mboten napa-napa. kakean elektun niki Ora apa-apa. lah ya penyanyi elektun akan wayangan iki to iki Enggak masalah. Tidak apa-apa lah. Yuk, lanjutkan. bebasane suwe Ayo ayo. Oh yo sak sendalo berjuang iman bersatu Rama milih lan sing bener aja mingar-mingar yen gak kepling wis yen wis kebacut mung dengar Nah, jan sinden laris bodone seniman-seniman Palembang kuwi pancen
nalika sasi mapak sasi sura besar ngene iki ya. Iya. Tenan. Aku kira-kira ning Palembang ngono ku ya. Piye? Ya bingung ngambet gawe apa. Lho, aja bingung ngene Sumatera ki ya bingung melu aku deres. Ora. Ora apa-apa. Tenang, ana Grab ana ojek. Ah iya. Kaya sing rebab kakangku Sigit dari Surakarta. Lah saiki kaya panjenengane sampeyane barang kuwi. Manggon ning kutha kaya ngene. Gawean apa-apa enek. Lah coba nek kaya aku ning desa. Aku ora isin ora wirang kok, Gong. Piye? Panjenengane Bapak Untung nelpon Dek Santo nembe ten pundi? Nembe Dangir, Pak. Ku ya ngono. Apa? Dangir. Dangir ki piye? Dangir iki basa Inggrise wedding. Oh, Nah, you know wedding? Widing Ya, aku ora Tandur. takoki Dangir apa lah ya kaya aku ya ngolah lahan, ngolah sawah, ngolah kebon wong duwene kuwi kok. Manahe sawahku tak doli kabeh. Wah, kuwi ora cetha didoli kabeh. Ayo sing tak tanduri sawahe sapa sawahe tanggane. Ayo, saiki bawa siji-siji. Heeh. Gareng bawa, Bagong bawa, Petruk bawa. Ya. Oke. Ya, ora ngono nanjak kilene Sumatera. Iki agi iki dikendangi Radiku Lanang Raka Mas Viko. Ayo. Viko Sapta Yudhistira. Ayo. Sarjana seni. Ayo. Tepuk tangan untuk Mas Viko. Ya, Wah, ngendangi aku iso sepele. jan Sesane ngendangi. kutus ngendangi aku ya, Le. Ayo. Jare iso sepeleng ngono ngendangi Agung. Lah iya. Iya. Yo. Bawa. Ayo Gong, bawa Gong. Bagong sikit. Heeh. Bawa. Nyuwun dindinganipun pelok Yo, pelok biasa. itu. Pelok biasa. Pelok 6, pelok 6. Aku kon bawa. Idam Sari. Iki sewengi urung metu Idam Sari iki aku marahi sesuk iso meriang itu. Lah iya ya nek kaya Mas iki ora maido, Gong. Jenenge ya urung tau duwe sari. Kandhane ya. Iya. Kekidung memanis. Kelingan biyen numpak motor semes digonjangi ngalor ngidul. Lah dukune rak kowe to. Nono Kaya kembang kang hamulat sekar kepingin ngisep matune. Aku dhisik mantanku tak tembang kaya ngono jatuh cinta temenanan ya, Tru. Oh, Menan ning gandeng saiki malah dipek bojo wong liya. Malah kepara pek kancaku ora apa-apa jenenge sedekah. Heeh. Dono rasa. Ning tak tau wis tau numpaki. Montore. Heeh, numpaki motorku. Aku ki bagus-baguse wong lanang ki aku lho, to. Lah iya to. Tenan, ning ndi wong-wong ki boncekke wong siji. Lah aku iso dobel. Lah mergo nunut tak kowe. Kamangka modalku gur Sogun Bagong. Ayo diteruske Le. Beranganga si kembang iku. Bacutane piye ya? None neno. Sik aku tak ngepek ah. Yo. Aku timbang kleru terus nyanyi Budi Suci. Idam Sari ora apal. Ya ya manten lagya karon se dene Mamet Prana marang Kusumayu satalutan bisa nendra renggang kula kinebya ora pulut sayekti Nyidam Sari khas mara Yo, sing pelok kok, Gong? Yo, aku tak nyambung genten pelok. Oke. Yen ning tawang. Yo, wis mbuh sel pelok barang mbuh nembakune ya pelok to. Pelok biasa ngono. Ana
lintang. Ya, iki lumantar temer tak aturke karo keluarga agung ing Solo, ing Oku Timur lan tak aturke kanggo garo aku ya. Karo sing ndi? Ya sing iki to. Oh sing iki ya, oke. Wong ayu aku ngenteni. Wah, ya dasare murite Timasan. Ai. Alah, mojo sak ngono. Ora iso kaya Timasan kok. Heeh. Marang meka ing koso sun takon war tane reki nyenengke ya, Gam. Aku menek dirungrum ngono wis dledek. Ngene iki arep babuk mesti mbok tembangke ngene iki. Oh iya no. Heeh, karo dilus-lus. Janjiku eling sumados rasing tias ingsun nimas ingsun sapa sineksenan bumi langit Ora suwe bapak meneng to, Kong. yo tresno reng Tangi sing tias ya Tra. no ne so apa Nganteni ngenteni padang rembulan. Yo, saiki ibu-ibu tak sun sesarengan. Yuk langgam. Anggame apa, Gong? langgame Ya ning Tawang. yang Tawang ya kene. Ayo, ngene iki mat-matan niku jam 2 nutuke lakon. Ayo, ayo. Yo, mat-matan kunjuk karo para pepunden lan para pini sepuh. Heeh. Yo. Iku apa? Apa? Ene Tawang ki 6 ya, gonge. Yo 6 yo gelem. Ora anu di engko dangdute Nyidam Sari. Wis ora apa-apa. Oke. Kene iki sarwa bisa. Oke. Ayo. Yuk. Oke, yuk. Yen ing Tawang ana lintang. Yuk, monggo ibu-ibu. Ayo. Yo, kucuk keto reng, langgam reng. Kok minake Mas? Yo.
Ayo Jaipongke. Per senelok. Ngidam Sari. Matur sembah nuwun. Nah, sampun dipun aturaken. Iya. Yo, ayo kok enek pamunutan mimpi. Apa? Ngimpi. Yo. Iki kudu dibawani, Gong. Ayo, aku mau sore ora krungu. Ayo. Wong Bagong iki sore pelanggaran ora bawa kok. Lah piye to? Saiki nyuwun Ibu ingkang nyuwun sewu mepet salon monitor nika. Ibu Bunga. Ibu Bunga di tepi jalan. Iya. Ayo Bu. Ngetem. Ngamboro ingawe ngawang. Ya, bawani. Karo nyeruput ginastel ya. Lagi panas tur kendel. Ngambara ing ngawang No. bebasan tanpa tepi
katungkul ngumbar gagasan sak temakino ngimpi. Truk, anu pantung aku siji truk. Apa? Puja sumagi tetap raket bersama. Sok ben iso yasa wayang dhewe sekotak Prodomas. Amin. Amin. Allahumma. Amin. Ning tenan Gong. Iya. Bareng aku lungguh kono mau to. Heeh. Sedelo nyawang pamflet baliho iki lho. Kuwi kok ana koperasi, ana kesehatan, Oh, tenang, ajang sana. Lah, kuwi Arisan. aku sing urung tau nemokke ing Sumatera utawa ing Jawa ki paguyuban sing kaya ngono Wah, kuwi. tenan. Gaya brokone kene iki Wah, luar temenan-anan. biasa tenan kok. Tenan, ya monggo Bunga Temi. Ya. Ono ning yo ono. Dasar ayu tasih kenyo tanahku jiwa ndak jageti aduh mesem sepet mati tak gandeng laku moyo. Wah, jan rebapane Iku besutane ngeri tenan. Seleh anyar iki mau. Nyuling iso, ngrebab iso. Ngeri tenan. Wong kok sarwa iso. Ayo. Iso ngadol ora ya, Truk? Iso. Ya. Matur sembah nuwun Bunga. Matur nuwun Bu, sampun dipun aturaken langgam ngimpi. Aja Nggih, ninggal Mas Fitro, aku atur trimo suwun. bonceng. Wiwit budal janjine. Mandoko ora dadi. Monggo ayo apa Gong, ngaturke lagon sing nyemek-nyemek. Kutut manggung ya urung diaturke. Kutut manggung melok bareng. Ayo. Sing nyinden Budi Suci. Ya lintune wong kene sih akeh para ibu-ibu sing mungguh. Aku so wengi iki urung krungu melok bareng. Ya digawe ya ditabuh. Yo.
barang. Ada permintaan ndak? Pelok barang Pak D. Lelali siang pangturati. Iya belok barang. Ayo Mbak Nen. Ayo Mbak Nen. Saka Blintang ya kudu semangat tekan Plimbang. Wah tenan. Ayo. Ora ketek kong kong Nah, dasare anu Bu, pengempul kula niku rada ayem wit wau dalu ngantos wenjing Jawa. Lah kok iso? Pingi latihan mboten budal mergo nyedot. Nyedot apa? Kayak bensin 18.000. Nah, cocok nih. Masuk akal. Masuk, ya. Najan to bensin saiki regane larang, tetep disyukuri. Lah nggih. Sing penting apa? Ora langka. Lah nggih to. Awake dhewe iki iso kuat tuku bensin seliter go 100.000 ning nek ora ana barange arep ngopo? Lah nggih. Ayo dileput mbok golek nganti tekan pelosok ora ana. Yo. Monggo Bu. mangga mangga Monggo monggo. mangga mangga Amba amba. mangga mangga Heeh. mangga mangga Sing dimanggae sinten? ala mangga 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 Mangga. mangga Truk. pinarak
keca Pramitra kang Babraske kuda nyongklang ya, Tru. sugeng lenggahipun Mas sore sore Yo. ya Mas tetep manggung jaluk jaluk ngombe Diombeni, Tru. Ayo. Omben nono Ada omben. ata omben ben omben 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 nono manuk kutut Omben ono. pakan No. Nananene. pakan nono manuk negara Enggak, Bu, ditelaske, Bu. Yeah.
wong bagus. Matur nuwun lho, Bu. Matur nuwun, matur nuwun, matur nuwun, matur nuwun. Pancen kalau bagus dasare. Dasare dalange bengi iki bagus-bagus. Ah, lah nggih. Ya, bagus sing wis gedhe iki. Ala ndek cilik kon momong ya wegah. Agung niku, Bu. Wah, tenan. Aku Oh, biyen jenengan ngomong kali to, Bu? biyen ki nek lara nek urung mangan sayur aseme budhe suci ki urung mari. Oh, lah wong budhe momong cilik we gemes. Kula momong jaman kuliah niku mentolo ngantemi ya no. Ayo dukune kowe no. Ha iya. Ha piye sakit nek urung mangan sambel kuwe urung mari. Mari tenan niku. Monggo, Bu. Nggih. Nana wae. Sore yo lape pak menanggung jaluk ngombe. Anane Kur Kuda nyongkan tumpakan samandi ambeke kemoga sakenge mongkelane kapinggire Matur nuwun, Bu. Kowe ki ora mesake karo anu rek, kadhe lanang piku. Ngapa? Mripate wis ngantuk. Ora apa-apa. Engko nek keprukan enek sing kambi abang kuwi kon genteni. Sapa sing klambi? Kuwi Marhan. Kuwi siap mengganti pruk ngepruk, tos menjotos. Sak merusak. Ate sing gare kok merusak-merusak. Kuwi ya kuwi otodidak reng gong. Sapa Kuwi iki? ya Marhan kuwi. Kuwi ya iso ndalang, iso MC, iso nggodha biduan. Mahal iki? Wo, Marhan kok mahal. Oh, sapa? Kuwi lho, Sing ndi? sing mbeduki amake dhewe kuwi. Tak kira mbake iki. Oh, kuwi iso ndalang wayangane ya elok kowe. Wah, jan. Nek mayang nganti ra eling esuk kok gitu. Lah kepiye to? Wong saking mempenge kok. Oh iya, Pak. Mempenge. Saking gayenge ya. Iya. Engko ben ngenteni Dik Piko wis-wisukan. Yo, apa nek sing diaturke gek nutuk lakon? Anu Napa Bu, enten penyuwun napa? Mas Kuncung. weh yo, ana Mas Kuncung, Truk. Oh. Lali ya aku. Astagfirullahalazim. Wah, ya Allah. Pengen nama apa nggih? Nggih. Sinom Pak D. Monggo. Sinom pelok barang. Niki laras-larasan wit pau nggih kula nderek laras. Nggih, lah iki Mas Kuncung iki adalah salah satu artis ibu kota Palembang juga. Nggih. Dhisik iki kerep mengudara ana ning radio. Tenan. Aku dhisik tau njaluk lagu Nyidam Sari ra dituruti tak tageh aku. Nyidam Sarine pundi, Mas? Ngono. Tenan iku. Mas Kuncung. Nula dolaku Senggai sing putri. Tumrape wong tanah
bal-balan kaose biru ugal-ugalan aja ditiru warnae jangono Bahalaseno bakti Punjung swanten elok sanget lho. Iku penggerong lho, tenan. Kepati Hamar Sudi malam minggu kudu solo panjenengane oh iya iya raya nyambut gawe Sudan nana walan nafsu mampir apa sida apa ora Monggo mampir. pinapsu tapa orang ngambil kuwi gong. Aku kaya tegane kambil ijo, bejane sing duwe bojo nanging aja loro. Ngono ki ora apik. Iya. Oh, seneng. Kaya aku. to. Ora eneng. Ora ana ya, loro ora ana ya. Ora eneng. loro nek iso ngragati ya ora apa-apa. Loro ki ra oleh. Oleh iku ganjil kandhane. Lah iya. 6, 5 ngono ora apa-apa. Monggo, Pak. Hama mangon karya natya sing Matur sembah nuwun Mas Kuncung. Matur nuwun Pak Punjung. Sampun paring sabiyantulan. dalu niki laras-larasan daya. Nggih. Menawi Petruk saking kidul nggih ngeten iki remenane bangsa ingkang mat-matan. Nggih, Pak. Mangga dipun lajengaken malih. Nggih. Ya. Apa ajeng libukan nganti rampung napa pripun iki? Mau mboten iki mengki nutuke lakon. Pokoke iki ku rampunge sak enteke solar. Sak enteke solar Bagong ya. Ayo Gong, ngaturke lagon meneh apa nutuke lakon? Saiki ngene, Truk. Aku wis ngantuk tenan iki aku. Nggih. Ya iki bedhek-bedheke awake dhewe nyengkuyung melekan bareng ana ing Ya. gedung wanita. Awake dhewe iki ya diduta menjadi dalang muda yang dianggap berkompeten. Aku ki nyangga sarjana seni ki abot tenan. Lah iya. Yakin. Asli. Sarjana seni nggih nyuwun pangapunten ora kabeh sing iso ngrebab, ora kabeh iso gendir, ora kabeh iso ngendang. Mergane apa nek dasar mungkin iso kaya ngendang lancaran tak tung da tung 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 mun saged. Ning nek kon gending dikon ciblon ala mbok modar.
Dadi nggih pangertene nggih. Dadi sarjana seni menika sedayanipun wonten bab-bab piyambak-piyambak kaya to Mas Piko kuwi ana ning Karawitan, Mas Sigit ya ning Karawitan. Lah iya. Kae dhisik ya semekaine jurusan tari. Sapa? Mas Sigit. Oh, layak piantune. Oh, piye to lah nek Gambyong iso luwes ngene. Oh, anak tenan iku. Kayak gedhi ngono ki nek Gambyong ya. Wah, dah urung ngerti to. Oh, ya sesuk kapan-kapan nek aku umpama tindak anu kok tindak piye to, Gong? Nek aku sowan ngalor, Mas Sigit tindakan, ya takon tindak engko takon Gambyong. Heeh. Lah aku sirku mau kuwi nek wektune cukup takon Gambyong kok tenan. Yo, piye iki, Gong? Reng tawon ana entupe lakon ana basutane, Truk. Ya. Iki nutuke lakon pesake karo Ndara Permadi. Sing nyusul karo Ndara Brantosena. Ya. Wah, iki lakone gayeng tenan iki. Ya, iki arep nganggo cakilan apa ora? Cangkilku wis tak dol. Oh, gendeng kene. Wis kono aku manut. Yo. Yo. Saiki nutuke lakon ya. Slendro riyen Pak De. Slendro yo. Nalikani ro ing dalu Lang ning kalang nyanak laramantanmu tar Dina nirgak konang surem sorote tanpa pandang Lana purnama ya mas surem sorote tanpa pandang
jahning yahning kaloka gati langit mambang tanpa sulan upamane lintang tulya kusumaya sumawur lumrap ingkang sekar kadi jalado bel satu dito. Bapa Bendara kula, Gus Ndara Pramadi, Raharaja rawuh ngandika wonten ing sudung kula Karang Kadempel mriki Ndara. Iya ya Kakang Semar. Ora lewat saka pangestu Muraharaja anggonku Prabu ing ngarsamu. Ora liwat bektiku wae tampanana Kakang Semar. Inggih, inggih. Ndara, dosa menapa kula saged nampi sembah paduka Ndara kula Janaka ya Pramadi. Kakang Semar jagat wis ngundangake sejatine sira iku kawula ingkang pangawak Jawata ya Jawata kang pangawak kawula. Mula wektu dina Kakang Semar blaka suta blak kotang terus terang anggonku marak sowane ngarsane Kakang Semar ora liya bakal nyuwun senjata pitulungan. Kados pundi Ndara? Wektu dina samangku Kakang Mas Bratasena angadani anggone bakal babat alas mertani ya ing alas Wisamarta Kakang Semar. Inggih kabar menika sampun dumugi wonten Karang Kadempel. Mula Kakang ayo aja negake marang aku lan para Pandhawa liyane. Kakang Semar sak anakmu bakal tak kanthi lumebeng ana ing alas mertani ing alas Wisamarta Kakang Semar. Dole. Petro. Kula Pak, kula. Bareng dawuh Pak. Bagong. Apa Pak? Aku jeh melek lho bar nata kursi prak-prok. Ngono ya, Tru. Ayo Kakang Semar aja keronden gawe Kakang Semar inggih. Monggo sewang-sewangan kula derek. Pamadaring wasitaning ati cuman toko hang liru pucangga jahat muda ing batine nangin kedah kinunggung tatan weruh yen kengesemi ameksa hangrum basa kangkel lantur tutur kang katula linalatan rinuruh lawan riris ing padhanging satmika
Sang Semar aja nganti sak dawaning landhean anggonmu ketutake marang kula derekke wonten wingking Gus Dikra kang kala tumingal Prang jampo samya medali Lir nadet wilenting kota danyang gong mangun sang iding Benjang sangat dimicil monggo ayo dole derekke daramu Musti kaning trita Gendula genduli apa sida apa udah langit kelap-kelap katon lir kinin sang maweh gandrung sabaran katulung titnon wukir moyak ladalah durung adoh anggonku nganglang jagat iki ketemu satriya bagus warnane wong bagus kowe kuwi sapa marage ngaku sapa jenengmu ngendi papan dunungmu kok nggawa wong mburi wong elek-elek iki sapa kae nderek tepang gladiwanuh kula puna pemadi permadi nggih permadi saking pundi kula saking griya saking pundi Raden saking griya saking griya ndara permadi iki ya iso banyak ya lah nika sinten kok tiyang dhuwur irunge dawa niku sinten kula pun Petruk seketruk kula Gareng aku Bagong Bagong nggih kula pun Semar puna kawanipun ndara kula pamadi mangkih rumin nggih ndika menika Kilurah Semar nggih menapa ndika nika Ismaya kaleresan lho ingkang dipun dherekaken menika satria saking pundi menika
saking kasatriyan Madu. Oh, lah Raden. Waduh. Waduh, Raden Permadi dalah pukulan Ismaya kula nyuwun pangapunten Raden. Mangke riyen. Ngandika menika sinten? Kok ujug-ujug mak bedunduk teka ana mriki. Menawi ndika dhateng jasad kula pun Begawan Anggara Parna inggih Begawan Welawuk. Apa? Begawan Welawuk, Raden. Welawuk inggih pukulane Semaya. Ndara kula pamadi Kakang Semar Kadiwaran. Menika Begawan Welawuk. Ngandika menika mriki badhe wonten perlu napa? Oh, ngadang dalan ngature uninga pukulun. Kados kula mundi dawuh saking pukulun Bathara Kuwera. Bilih samangke kula kajimbah anjagi dhateng pun alas Wonomarta inggih alas mertani menika. Ingkang mangka sak menika kula tingali wonten ingkang badhe babat alas ing Ngamarta ing mertani mriki. Pramila ketingal sampun titi wanjinipun bilih kula pun Begawan Welawuk badhe mungkasi anggenipun kula dados juru kunci utawa juru jagi wonten ing alas Wisamarta mriki. Ngono. Inggih, Cimanggara Parna. Nggih. Pramila Raden Permadi. Mugi keparenga samangke anggen paduka badhe nglajengaken babat alas Wisamarta sabiyantu dening dhateng para Pandhawa badhe kula bantu. Mugi keparenga samangke paduka nampi wujudipun kalih pusaka saking kula inggih menika pun watu timburu kalian lenga pernawa. Monggo Raden kula aturi nampi Raden Permadi. Datangmu podaran dena becik besok hamendemo baris kang prayetno ing Begawan sang Begawan wonten paring dawuh Raden watu timburu alan lenga pranawa iki daya katiasane apa? Oh inggih. Daya katiasipun watu timburu menika ing mangke menawi paduka badhe perang pupuh kalian para jim wonten ing alas Wisamarta mriki. Monggo kula aturi ngepruk dhateng mustakanipun para jim. Dene lenga pernawa menika kangge milisi netra utawi pasuryan paduka sedaya amrih saged mangertosi sipating jimpi prayangan Raden. Kono Welawuk. Inggih pukulane Semaya. Yen kaya mangkono Kakang Semar, ayo derekke lakuku tumuju ning alas. Ayo padha ngrampunging mungkasi karaya Kakang. Monggo kula dherekaken Raden.
Mehrahina semubang wang haruna Kadinetraning angkorapuh sabdaning kukila Kanigara sagetar kekidunganing kong yang luwing kadung nera kawasan bos besokar cahling taloko kadi langit membeng tanpa sulan upamaneko lintang toyo kusumoyo Yayi Dandun Wacana Kakang Yudhistira piye Yayi Suparata Yayi Nakula lan Yayi Sadewa kula wonten timbal ingkang adhawuh ing ngeri kalungguhan niki Yayi jeneng kita kudu mangarateni kowe kabeh kudu mangarateni kaya wis tumekaning titiwansi prananing gati aku lan kowe kabeh golek panitisan supaya antuk kasuwaraganing jati Yayi ridu mawur Bang, 'Wah, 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 '
gongso tetekadya butula ora pancriting turang gesti ora kathah ingkang aja lelayu sepe kowe ngerti apa ora anggonku njaga isa marata kuwi tatahan nyawa yen kowe mbeguguk makutha waton gajah bondan tanpa ratu aku sing ora trima Sorote pandam sumuluh madangi jroning pasarean ngenani wadana katon remu kalingan kalingan nganrangan kowe iki mbok aja gawe-gawe ayi Dandun Wacana. Kowe trimo ya monggo, ora trimo aku tetep ora trimo. Dina kalungguhan iki sing sapa sing kuat manggon ana Wisamarata. Aku moh ngekeki bumi Wisamarata mung cuma-cuma. Tegese piye? Kudu ditata kanthi kaprawiran. Nun inggih leres menapa kang dados pangandikanipun Kakang Dandun Wacana. Sok sinten to ingkang kuat anampi wahyu ingkang badhe tumurun wonten ing rikalunggan manika. Kula kinten mesti satriya ingkang kuat lan gento ratapanipun. Ya sakarepmu yen sing baku ing rikalenggan iki kowe kabeh kudu mangarateni. Ayo padha golek panitisan. Moh. Asri rengganing gunung ya Dik ya Dirtane balumbang bening sekar jinambaran mewah kang sari aneng taman arga saka ungyaning putri mandili ungyaning putri mandili
bagyat risang kapirangu ori nanggol kinempit kempit dus malirak ledheking bungi manus maning jajalan menungso murang tata waning ora arek alas wisa marta menungso kang murang tata isa njaluk wujuding negara ngamat lakon nampaning Yai Wulu Gading tampan ana leganing atiku. Anggonku mlaku wis tak ngati-ati banget. Nanging apa nyatane saka srimpet wujuding wot wuwu kaya mangkene. Iki oyot wuwu apa dudu nanging ora katon ing mata. Sapa kang bisa? Sapa kang tumindak lan sapa kang bisa ngwali kahanan iki? Sapa kang bisa ngwali iki? Sapa kang bisa ngwali marang aku iki? Kocap kacarita mangkono Sang Bratasena ketaman Kyai Wuluh Gading pusakane Dyan Suparto. Kocap lumereking wanci gumantining mangsa kula nggih Dyan Arimbi ingkang sampun mawarsa mawulan mahari mupadi marang dununge Dyan Bratasena. Kocap mireng panjeli Dyan Bratasena sigra anyaketi Dyan Bratasena dening Dewi Arimbi. Obat. Duh wong bagus mustikane ngati. Apa ora krasa, apa ora ngerti yen aku ki tresna karo sampean. Wong kowe mayang ning Mesuji ya tak tutke. Wayangan ning TPRI ya tak tutke kok ora krasa-krasa. Tobat. Wah, babu kundi. Mengko yen ngerti wujudku mengeh kaya ngene aku tak trimo delikan sawetara Bang Bagus. Wah, Sarmadi. Permadi kok Sarmadi. Aku mau kenek jalin apa kenek wowo. Paduka kala wau kenging jemparing Kakang Mas. Jemparinge ning ndi? Kala wau sampun wonten ingkang saged nulungi dhateng paduka lajeng jemparing dipun bucal. Ing sakmenika sampun kula tampi Kakang Mas. Wah, aku kamangka ora tau njojoh sapa-sapa. Kok ngerti-ngerti pupuku dijemparing. Sampun Kakang Mas, monggo sawetawis monggo kula atur kula badhe matur babakan kawontenan menika Kakang Mas.
Anakku Nger Sena. Rakyat risang kapirangu ori nanggol kinembet kembet ing Sena. Wah, Babu Kunti piye? Ngaturake kunjuk syukur marang Gusti ya Nger, nyatane saiki jeneng para Isawal saka penandang ketaman wujuding jembaring. Apa ibu ngerti? Pun ibu mangerteni Nger, saka kaduan tak sawang sira nglempuk tanpa daya Bratasena. Wah, kene do meneng wae. Kula ugi mangertosi Kakang Mas, nanging kula badhe nyaketi dhateng Paduka kula ajrih Kakang Mas. Kula ugi ajrih Kakang Mas. Wah, banjur sapa kang nulungi iki mau sapa? Mangerti ya Sena. Kang nulungi marang jeneng para Bratasena ora ana kejaba putri saka ing Pringgondani. Kang sesilih Dewi Arimbi kae Bratasena. Wah, Arimbi. Iya. Arimbi ki operasi mengengeh kae. Terus karepe piye kok nulungi marang aku? Dheweke kepengin banget Suwita dadi garwamu. Wah, aku wegah. Kados pundi Kanjeng Ibu? Mati permati duwe kakang kok sodone kaya alu kaya mangkono kuwi. Wis Morage saiki aku ngerti yen Arimbi lagi sesingitan Morage, kantinene bakal tak dandani supaya kakangmu gelem mermadi. Ngestoaken dawuh Kanjeng Ibu. Kanjeng Ibu Kunti. Iya nggih anakku Arimbi ora pangling marang jeneng ibu. Babar pisan mboten. Mboten. Arimbi wonten maring dawuh. Aku ngaturke panuwun dene jeneng sira wis kelakon bisa nulungi marang Bratasena. Inggih Ibu, inggih. Brakasuta kemawon kula kepengin dipun garwa dening Raden Bratasena nanging mangke menawi ngertos wujudan kula kados mengeten apa nggih purun Kanjeng Ibu? Gong. Apa, Truk? Lah nek ngono ki apa dinyangi apa merem apa ya tegel ya, Gong. Ya nek aku tak kudu ngember. Oh. Morage sira tak kanthi ana ing panti busana, mengko bakal ngerti kaya ngapa dadine, Nger. Arsa madangi jagat tuk mungo-mungo paneng cabocak ing ukir merbabak bang sumirat rasa roting surya nampak mega lan gunung-gunung. Kanjeng Ibu,
Apa nggih bocah ayu? Kula menika sampun kados napa wujud kula? Ing samangku jeneng sira wis ayu. Wujudmu ayu kaya dene widodari nggih. Gong, nek aku ngono ku ya gelem, Gong. Aku ingin nek ngono iki, Gong. Lah, kandamu kowe iki wedhus berak dipupuri ae gelem kok. Aja ngono kuwi tenan iki. Wah, ayu tenan, Gong. Jan sumpah tenan, Gong. Apa iya, Truk? Lah deloken lho, ora percaya mau tak indike. Lah sik jam 3 arek ngopo? Bah. Astagfirullahaladzim. Pama aku entuk ngene iki tenan 3 dina 3 bengi ora tak go metu tenan lho. Oh, wandamu kok. Biasane ndoroku sitok iki kayak ayo kayak maju. Aku rawani Petro. Lah apa? Biasane aja jual jawil. Lah, ya ta. Kowe iki aja sok pitenah karo aku. Biasane anggere. Ya delok. Ini genawis ketip-ketip kemecer ngono anggere wong ayu kok. Ning kuwi nggone kakanganku tak kepruk sirahmu ngono. Oke. Pun Gus, pripun iki? Petro. Sapa ta celuk-celuk kamu? Oh, Ndara kembar. Monage kono timbalana Kakang Mas Bratasena. Siap. Para besan para bangun. Ndara Bratasena. Ndara. Wah, apa Petro? Aduh tekan pelaju wisani. Weh, ampun ke Sahriin. Mriki lho, wong kerja ten Saritas mriki. Wah, tak pateni ngomong. Ndara Sena. Apa? Mun to mawas mriki, ora sudi. Arep kon rabi karo wong mengengeh ayo. Aja ngoten niku. Mun to. Kula omongi. Sakniki niku to pun di sabda kalih Ibu Kunti. Sakniki ayu tenan Ndara. Wah, kek mlakune kakok-kakok ngono. Wah. Kaya nada. Apa iya? Tenan kek gawe wedi dhuwur blengah-blengah rambuté diurip. Pun to, saniki mamaksul. Yen nganti ora tenan tak pateni. Oh, pun to. Mengki nek sampeyan kula tukun rokok. Pun to, sak slop mengki. Yo tenan. Senengane maksa karo karepe anak. Sena apa? Wektu samangku jeneng sira kudu manut karo ibu. Wong dikon palakrama kok ya ora gelem mbok ngelingono yen nyawamu kuwi kang nyelametake ya Harimbi mau. Rabi ya rabi. Are nek wujude kaya ngono ki apa ya mentala. Aja sok kaya ngono karo wong liya, aja sok jubriya, morage sawangen simik. Sapa iki? Kula pun Harimbi, Raden. Wah, Harimbi tenan apa kita? Harimbi. Ki tenan apa sulapan Kanjeng Ibu? Ya kuwi saiki Harimbi dadi ayu kaya widodari kaya ngono Sena.
Wah, nek ngene aku gelem aku. Wah, Arimbi. Yen pancen kowe bakal suwita marang aku, bakal tak tampa paswitamu Arimbi. Oh, hati-hati, barang sulapan itu 40 hari akan pulih kembali seperti semula. Hati-hati, Doro. Hati-hati. Oh, wis ayo, ora usah kesuwen. Ora kiyen pancen kowe tak kanthi gelem dadi garwaku entenono nggonku babat alas. Ing besok bakal krama marang aku Arimbi. Yo Raden, tak tunggu Raden. Rasa madangi jagat tok mungup-mungup paning kapucak ing ukir merbabak bang sumirat krasa roting surya lan gunung-gunung adeg wana marta. Rikata Dyan Bratasena Kampung Palembang Bintulu Haji Salira hangula tumung Salira hangula tumung Kodhek wong Simbaraja suara aku ilang, cek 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 cek. Wah, iki sing diarani Dandun Wacana. Yo, aku sing diarani Dandun Wacana. Maju kipeng diengkleh. Waduk warat.
Kowe kang aran Pramadya Pamadi ya kowe kang aran Jim Sumarto. Ayo maju legane ngatiku, ayo aduta sing balung kuleting kulit. Cek. Saiki penak-penakan aten wae. Oke. Kowe ora karo aku ora usah gelut. Kowe ora usah gelut karo aku. Sing baku halo. Mamang Son. Kowe karo aku seduluran wae. Aku wegah sing jenenge gelut-gelutan, aku yo janjane wegah. Ning tuntutan kahanan ki piye? Taditu tak to dito tata dito tata dito tado dito tadi. Nalika semono Sang Jim Yudhistira njegreg mulat sedaya kadang Jim ingkang sampun tanding kalian para Pandhawa kasoran yuda awit kataman watu timpuru dalah Plenga Pernawa ingkang dipun ginakaken dening para Pandhawa. Kocap kaya mangkono pangucritaning driya Sang Jim Yudhistira ya jagat dewa Bathara. Wektu samangku kaya wis titiwanci anggon kulan para kadang-kadangku ngreksa marang kahananing alas Wisamarta kaya wis titiwanci purning gati. Tak sawang saka kadowan ana klebating Jim Wilawuk
ingkang sabiyantu marang para Pandhawa. Para Pandhawa yen wis pancen titi wangsane para jim kang reksa ananing alas Wisamarta iki bali lan manjing manitis dadi sawiji marang para Pandhawa. Ingsun ora bakal kabotan lan ora bakal kekilapan. Maragi wektu samangko wengak naga garbamu aku bakal manjing ana ing anggammu para Pandhawa. Wong ra urus wong ndarane bekah beku do bapak talas mungsuh para jim kok malah kowe joget-joget jawamu piye to, Gong? Lah wong Yahmene arep nyapa. Aku ya gumun karo Ndara Bratasena lho. Wong duwe bojo kae bojo mening ngene kok tinggal bapak talas nek cara aku lak ya tak selake sedhela to, Tru. Oh, pikiran kamu itu kotor, nak kotor pikiran kamu itu kotor. Wong ini agek tirakat, aja ta wujuding wanita, samudra gunung kudu den sebrangi. Ngono lho, Gong. Lah apa? Nek aku ya ojak lho. Kayak mau sejarah piye to, Tru? Aku mbok didongengi to, Tru. Ya Ndara Pandhawa kelak didombani karo Jim Welawo. Ya. Lah terus sambung rapete karo Ndara Arimbimu ngopo? Lho. Ndara Arimbi ku lak wis jatuh cinta lama karo Ndara Bratasena to. Wong nek ndi ditutke barang kok ora krasa. Lah terus iki mau sidane urung dirabi. Ya urung ngrampungne Jim sithik agek rabi ngono. Oh alah. Nek cara Mbah Wonogiri mbiyen le ngarani Jim Clantu Kencana. Ha iya. Cara Sumantra ya wis manut Mbah Timasan. Ha iya. Saiki ngene, Gong. Iki ndara-ndara Jim iki wis padha ndara-ndara Pandhawa wis bisa ngasorke Jim. Iya. Kamu garis sitok sing unu kae lho, mesakno kae lho delok kae. Kae jenenge Jim Yudhistira. Udu Jim Viko. Du. Wong Viko iki tak kira Jim Belung. Du. Kuwi lagi kecewa iki ora muni. Oh, lha engko dibenake sik mula aku sebagai kakak ya tak selani sik wong kono lagi trouble. Pancen kowe senengamu nyelani ya, Tru. Hus. Pikiranmu nek ndi ora to. Mosok garwane adi diselani ya ora mungkin. Nek disilai ya mangkat. Wis saiki nderekke Ndara Ndara Jujok Angka Ndara Puntadewa karo sapa? Ya ditunggu bagaimana babare nglakoni iki Mas Bagong. Ayo tak tunggu. Kartika panjresuk sumilak wadana kengis kong asadining kusuma grahi damen dimen ngrepta dimen waloyaning negeri
iki sapa ana lamat-lamat cat katon cat ora mapake marang Dwija kang kaya Puntadewa. Raden, aja kaget lan aja gawe guguping atimu. Wektu dina samangko jeneng sira Raden Puntadewa ketemu marang ingsun ya kuwi ratu ana ing alas Wanamarta kene. Dene jenengku ya kuwi Prabu Jim Yudhistira Raden. Prabu Jim Yudhistira. Iya. Blaka suta wae Prabu Jim Yudhistira, aku sakjeke urip ora tau ndek mungsuh. Lan aku sakjeke urip ora tau tanding karo sapa wae. Ya. Semono uga aku. Mula wektu samangko jeneng sira ora bakal ndak jak tanding latos sing balung uluting kulit. Nanging minangka pitukane anggonmu bisa nguwasani wujuding alas Wisamarta lan wujuding keraton ing mangko, sira bakal tak cangkrimi yen sira bisa mbethek kang dadi cangkrimanku. Ing kono bakal kelakon nggonmu njaluk wujuding alas mertani iki Raden. Ya yen mangkono maragi wektu samangko Wedarna apa kang dadi cangkrimanmu? Raden Yudhistira, Raden Puntadewa ya Raden Dwija Kangka. Ing samangko Prabu Yudhistira iki bakal menehi tetembungan ya kuwi saloka tembung kembang tepus kaki. Kuwi apa werdine lan apa wedarane Raden? Iya Prabu Yudhistira, yen sira takon marang werdine kembang saloka tembang tepus kaki, ya kuwi saloka tembang kembang tepus kaki iku tegese ya kuwi tepa slira. Tepa slira kuwi tegese yen kuwi dijiwit krasa lara ya aja nganti njiwit marang wong liya. Yen moh gawe serik ya sira aja nganti gawe serik marang liyan. Wose apa kang tok karepake marang awakmu dhewe mau luwih dhisik tindakno marang wong liya. Mula banjur ana piwulang kuna kang surasane mengkene. Sapa kang kepengin antuk asih asiya marang sesama. Sapa kang kepengin antuk tresna tresnanana marang sapadha-padha. Sing sapa kepengin antuk kasugihan seneng dedana marang kang mbutuhake pitulunganmu mau. Sapa kang kepengin antuk kapinteran wulangen marang awakmu dhewe. Dene sapa kang kepengin slamet uripe sing kirana saking dosa jinah lan tumindak memala Sang Prabu. Iku Sang Prabu kang dadi dudune utawa salokane tembung kembang tepus kaki. Lan iku kang dadi batanganmu. Dene tok anggep bener apa luput, sak karepmu sak gaduking nalarku sakmono. Waton aku wis bisa mangsuli apa kang dadi takonmu Sang Prabu. Aduh Raden. Gonjang ganjing langit kelap-kelap katon. Ya yen mangkono wektu dina iki aku rumangsa kalah. Aku tumungkul aku lan kabeh para adik-adikku bakal manjing sawiji praja Ngamarta kang wektu dina iki jih wujud alas bakal diwalik wujud negara. Wektu dina iki papan panggonan iki dadi duwe amu. Lan jenengku Jim Yudhistira kanggone sak lawasmu urip Raden Dwija Kangka. Ya yen mangkono aku ngaturake panuwun Sang Prabu Yudhistira.
Padbuta Pandhawa tata khati wisaya Indriyaksa sara maruta Ladhalah nyuwun pangapunten Raden Puntadewa Alaswana Marata menika sampun dipun sulap dados negari miloksang saking menika kula badhe paring sabiyantu marang jengandika para Pandhawa negari Wana Marata Yawisa Marata menika bakal kula bangun kanthi megah lan mewah Raden. Ategeng nagari Ngamarata ngaturake genging panuwun dening Sang Jimwilawuk sampun paring sabiyantu marang jasad kula sak adi-adi kula Pandhawa. Inggih Raden. Menawi mekaten kula badhe nyuwun pamit. Kula badhe nyuwun pamit dhateng bali wonten alam kajiman kanthi sukarnaning penggalih kula Raden sumangga. Sumangga kula dherekaken.
Miatlang ning kalangnya nagara pandanmu Zara kasolan pacaring purnameng gegono dasare mangsa katiga ramane dhewe himohana wenging ujung ngancala himohama wenging ujung ngancala Yayi kadangipun kakang sakabehing wae ing are kalungguhan iki wis titiprananing gathi Yayi. Yayi kembar kemanan kula wonten paring dawuh Koko Prabu, kula wonten paring dawuh Yayi Warakudara. Wah ya Yayi Janaka kula wonten timbal ingkang dawuh Kakang Semar kula Gus ing are kalenggan iki negara Ngamarata wis kabangun. Mula kang saka kuwi ayo padha puja puji syukur marang Zat kang mrawing zat. Mula padha ayo padha bali menyang papane piyam dhewe-dhewe Kakang Semar. Kula Gus. Inggih. Leres napa ingkang dados pangandikanipun Sang Nata Prabu Yudhistira nggih menika Puntadewa. Kula Semar minangka wakilipun kanca-kanca ngaturake genging panuwun awit panyengkuyungipun dhumateng jasad kawula ing ari kalenggan samangke, Gus. Sesanti Jaya Jaya Wijayanti. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Padrang Wahyu.
Salala